Pak D ngopo D? Wala dalah. Untuk sino ngerti, haru aku ngerti. Perkara iki ora dasar, dadak perlu ngerti. Iki perkara ni wong tuwa. Wong atuhamu digawa ning Suralaya bakal pinatrapan pidendan saka Sang Hyang Jagat Kirinata. Mula aku nganti tadi kaya ngene mung njaluk Bathara Guru mbalekke dulurku papat. Ora mbalekke kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Aku nderek di aja. Kaya aja melu. Kowe mapan ana negara Ngamarta, tunggunan Ngamarta aja nganti dirusak marang wong sing ora seneng. Perkara iki tak rampungke dhewe. Wo kula nderek paduka wa Prabu, aja Gatotkaca. Wo kula nderek Ngamarta tak titipke Antasena, Gatotkaca, Antarja. Aja nganti dijeki dening sapa wae. Kundure Pak D besok kapan? Yen wis rampung perkarane aku bakal kundur. Dewa-dewa ora mbaleke dulurku papat. Wo, lak untal kayangan Suralaya. Nyuwun ngagung. Muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isine. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara, Yayi Harjuna apa dene sira kembar. Sepira kulumutanipun Kakang Diagung Pangaksama ya Yayi. Dene dina ingkang kaping 7 paripaksa pun Kakang jugar nggone alaku semedi. Nalika semana tuwa tandha pitakon sajroning penggaling pun Kakang apa ta sababe dene Dimas Harya Werkudara teka mapan ana ing sanggar pelanggatan amangsah semedi nganti temeka dina iki siadi panenggak ora matur lawan pun Kakang apa kang dadi wigatine dene sira Yayi laku semedi jroning sanggar pelanggatan Werkudara. Gandeng dina samengko wis padha jugar nggone laku semedi. Mara Yayi, pun Kakang mun kepingin ngerti apa to kang dadi sedyanira Dimas Jodipati teka laku tapa Brata ana ing telenging sanggar pelanggatan. Pun Kakang mung kepingin wuninga kelawan nances gegayuhaning Siadi kadangipun Kakang panenggak. Barep Kakangku Werkudara kepiye? Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora taren karo mbarep kakangku. Apa sing tak lakoni jroning sanggar pelanggatan? Sepisan nggonku laku semedi mung kepengin napakake kamulyaning para Pandhawa dungkap angka loro. Nggonku laku semedi ning sanggar pelanggatan netepi lawan dharmaning anak hingga wis pinutrakake dening sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu apa dene Babu Madrim ing wis padha mapan ana ing tempat suci manjing ana ing alam panancat ana sambung rapete apa Kanjeng Rama sawarga kelawan Kanjeng Ibu dene Dimas Harya Werkudara teka laku semedi ning sanggar pelanggatan ngelingono nalika Kanjeng Rama Prabu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendal mayang dening para Jawata mapan ana ing tempat suci manjing alam pamancat. Pandhawa isih padha bocah durung bisa ngaturake dharma bektine kelawan wong tuwa. Monggo kewajibaning anak tumrap Werkudara siji bocah kudu bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa
angka loro. Anakku tu iso njunjung marang derajating wong tuwa. Mbarep kakangku. Ujaring wala sepuh padha ngendikake. Anak ingkang bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa, kuwi bocah sing tansah mbangun miturut karo dawing wong tuwa. Bocah ingkang ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Kuwi tegese bocah ingkang bisa njunjung marang derajating wong tuwa, ngabekti marang dawing wong tuwa. Ngestu padha marang dawuhing wong tuwa sarta nyingkiri pepacuhe wong tuwa. Kuwi bocah ingkang bisa gawe pemareming ati ning wong tuwa. Monggo sak suwene kowe karep aku dadi anake Bapa Pandhu Babu Madrim. Durung bisa ngaturake apa-apa. Ewadene Kanjeng Bapa Pandhu wis dipundhut marang pangwasaning para dewa. Babu Madrim sedo kunduran nalika nglairke kembar ya kuwi Nekula lan Sedewa. Mula seprene tumrap Werkudara rasaku isih gotang. Nadyan aku dadi anak rumangsaku durung bisa ngaturake dharma bektiku lawan wong tuwa. Durung bisa njunjung derajating wong tuwa. Nadyan anak sugih bondo sugih bandu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Yen to watake mrusal medugal sak gelemi dhewe. Ora gelem tumindak becik sarta ora njunjung derajating wong tuwa. Nadyan bocah sugih bondo bandu parandene yen anak itu mintake kaya ngono kuwi wong tuwa kaya dene anguk-anguk marang neraka jahanam. Dimas Werkudara ya pancen bener ingkang sak banjuri kepiye munggo lekas sing siadi ngelingi yen to pun kakang lawan Dimas kadangipun kakang durung bisa ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Yayi apa ingkang mbok tindakake? Barep kakangku, saduring aku ngaturake ngakeh-akeh. Moro gage dina iki aku tak nanting karo penggali ing barep kakangku. Apa wis madhep mantep lahir batin, gonmu bakal nyengkuyung marang karping Werkudara. Dimas, pun kakang ora bakal metu saka ing sanggar pelanggatan. Lamun durung bisa kasembadan penjangkaning sira yayi. Semanten ugi kula kakang Mas. Kula mboten badhe medal saking sanggar pamujan. Nderekaken paduka kakang Mas Yodipati anglipun lampah semedi. Menawi dereng kasembadan panjangkanipun kakang Mas Yodipati. Nggih, semanten ugi kula kakang Mas. Kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan. Menawi dereng kalaksanan menapa dados panjangkanipun kakang Mas nunggul pawernang. Yo, tak tampa. Yen to pancen wis padha madhep mantep. Aku bakal ngandhakake apa to wigatine. Sediaku dene aku nglakoni tapa brata ning sanggar pelanggatan. Dimas Haryo Werkudara mara gage matur marang pun kakang. Apa to kang dadi sedyaniro? Teko alaku tapa brata wis entuk sabto ari tekan titik lungguhan dina samengko iki Dimas. Barep kakangku. Werkudara piye? Ngelingi. Bapa Pandhu lan Babu Madrim dina samengko ora entuk kasuwargan. Malah dina samengko Bapa Pandhu lan Babu Madrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka ana ing neraka Yomani. Yayi Werkudara, nggih. Kena ngapa Siadi bisa matur ing kaya mengkono? Apa Siadi roh kasunyatane? Aku sing weruh. Siadi iso matur kaya mengkono jalaran apa? Nanti temeka dina iki Bapa Pandhu lan Babu Madrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Yayi, mbarep kakangku piye? Ngelingi Bapa Pandhu sugenge minangka dadi mustikaning Nalindra. Nanging sabab apa bareng tekaning sedo teka mapan ana ing kawah Candra Dimuka? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu darbe keluputan ing ora ana pangapura saka para Jawata? Ora perkara nggone luput. Nanging menungso kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Anane Bapa Pandhu ngene mapan ana ing kawah mergo netepi karo sumpahe lan kudu nyaur marang utange. Sumpah ingkang kepiye Dimas? Nalika Babu Madrim nyidam-nyidam kaworan kepingin nitih Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titianing Bathara Guru saka tresnane karo garwane karo Babu Madrim. Nganti Bapa Pandhu munggah ana ing kayiwangan
nyuwun ngambil Lembu Andini nganti kawetu ngendikaning Bapa Pandhu yen Sang Hyang Jagat Girinata maringake ngambil Lembu Andini kinarya titiane Babu Madrim Bapa Pandhu yen to tekaning pati sagu mapan ana ing kawah Candra Dimuka mula tekan dina iki Bapa Pandhu isih mapan ana ing telenging kawah durung pundhat gone nyaur utange nalika Bapa Pandhu ngucapake sumpah ana kersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingka mengkono Dimas yo mula wektu dina iki atiku durung iso tentrem atiku durung iso ayem atiku ora jenak mergo nadyan aku urip ana ing alam padhang nang tasah gawang-gawang ana ing paningalku pasiksan neraka ingkang tansah dadi srana Kanjeng Bapa Pandhu lan Babu Madrim ora jenak ngene mapan ana ing swarga luka Nyai Werkudara mbarep kakang kuwi jroning syadi matur kelawan pun kakang ana rong pirangan ingkang dak rasakake rong pirangan sing kepiye siji pun kakang percaya kelawan aturing siadi nanging ngongko loro pun kakang isih tidho-tidho kelawan peng aturing siadi ingkang sira aturake kelawan pun kakang lire piye mbarep kakangku paring dawuh ingkang kaya mengkono sira Dimas Haryo Werkudara isih urip ana ing alam padhang teko bisa weruh marang kananing Kanjeng Rama Sawarga Dimas yen pancen siadi bisa mbuktekake kahananing Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu munggu kepiye larah-larahe dene sira Dimas Haryo Werkudara teko bisa ngendikake ento Kanjeng Rama mapan ana ing kawah Candra Dimuka barep kakangku nalika Bapa Pandhu bakal dening Bathara Yama dipati aku jumangkah nututi lakune ya nanging dipenggak dening kakek Abiyasa mergo titiwanjine durung nekani wahyaning mangsa kala durung titiwanji nalika semula kakek Abiyasa paring dawuh pancen kudu kaya mengkono kodrating Bapa Pandhu iki dadi kewajibaning anak-anake Pandhu ya aku kowe jlamprong lan kembar ingkang kudu bisa nyuwargake marang wong tuwa mula pambudi dayaku nggone laku tapa broto ana ing telenging sanggar pelanggatan mung kepengin napakake kamulyaning wong tuaku mung kepengin dadi srana wong tuaku bisa munggah ana ing kaswargan netepi marang tembuing wong tuwa anak ora iso nyuwargake wong tuwa padha karo wong tuwa nggone anak-anak ora ana gunane semono uga Bapa Pandhu mesti ngarep-arep marang tumangkaring budi lan pumbam budi dayaning para Pandhawa nggone gawe srana supaya Bapa Pandhu lan Babu Madrim munggah ana ing kaswargan jati mula mbarep kakangku wis dadi TKT Werkudara nadyan taunana windanana arep tak lakoni nggonku nglakoni tapa broto ora bakal jugar nggonku nglakoni tapa broto ning sanggar pelanggatan yen durung ana tandha-tandha dewa paring pangapura marang Bapa Pandhu lan munggahake Bapa Pandhu marang swarga luka kadhangipun ngakang Dimas Werkudara yen to pancen kaya mengkono yayi sedyaning siadi lan kekarepaning Dimas Yodipati bakal pun kakang sengkuyung srana nggonku anakku tapa broto ning sanggar pelanggatan nderekake apa kang dadi gegayuhaning sira Dimas Werkudara semono uga pun kakang bebasan nganti prapting pralaya garing ana ing sanggar pelanggatan ora nedya jugar nggonku tapa lamun durung ana tandha-tandha Sang Hyang Jagat Giripati kepareng ngunggahake Kanjeng Rama marang kaswargan jati semantun ugi kula kakang Mas mula wingi dados gegayuhanipun maduka kakang Mas Yodipati ingkang raipun maduka ora nedya nyengkuyung semantun ugi kula kakang Mas ingkang raipun kembar sampun nggadahi tekad sebaya mukti sebaya mati dhateng pundhen kula para Pandhawa sanesipun menawi gayanipun kakang Mas kados mekaten kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng wonten pawarta bilih Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Madri minggah wonten ing swarga luka menika saestu lair batos kula kula kunjaken dhateng jenengan kakang Mas Werkudara yo matur nuwun barep kakangku jlamprung lan kembar muga-muga pambudidayaning para Pandhawa netepi karo ngendikaning Kakek Abiyasa
bisa dadi srana kamulyaning wong tuwa, bisa dadi srana kaswarganing Bapa Pandhu lan Babu Madrim bareng kakang. Tinebina iki lho duni dumawa ing tawang towang. Mboten nyono babar pisan. Bile paduka iwang piku lho Narada ingkang kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka iwang piku lho kaneka putra. Awur kencang warudhayang pak pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ayo nggih. Ulun tampa karya bombong penggali ulun. Kita atur pangabekti kalon panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ayo ya wis ora kurang kepenak. Prapta ulun ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki ya ngger Puntadewa. Drada kakekku. Aku ngaturake basaku katuro. Ah, wayah ulun Werkudara. Bratasena ngaturake bekti kalon panjenengan ulun, ulun tampa ora liwat pengestu ulun tampanana ya. Gandha Wastratmaja. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Ya, wis ora kurang kepenak. Pukulun adyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa, kita bekti lawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Permadi. Kula pundi nggo jimat paripik.
daya rono ing kasantosan mugi kasek cak nuanggen jengandika lenggah ya wis ora kurang kepenak pukulun bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken mabekti kula kunjuk pinten tangsen kembar nek kula sedewa kita ngabekti karo panjenengan ulun-ulun tampa ora liwat pangestulan tampan ana ya kula kembar kula pundi nggo jimat paripen daya rono ing kasantosan niki kula pundi nggo jimat paripen daya rono ing kasantosan pukulun pukulun saestu akarya kagiat sotaning manahipun ingkang wayah pun Puntadewa dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang wayah pun Puntadewa upami mekaten do pukulun kula boten badhe sumaling kayun tartemtu namung mastuti dhateng sabda utama paduka pukulun sang kanika putra inggih wah pukulun narada kula semanggaken dhateng paduka pukulun anggenipun badhe paring pangandikan dhateng ing wayah pun Dharma Kusuma pukulun. Dalah. Ya, ya ingkang sepisan. Ulun tilik marang kawidadaning para wayah-wayah ulun para Pandhawa. Dene dina samengko nglakoni tarak brata. Ana ing telenging sanggar pelanggatan mongko wis entuk sapta ari kelungguhan dina samengko iki. Mekaten pukulun. Ya, ya Puntadewa. Dene dungkap angka loro. Rawing pukulun ana ing negara Ngamarta iki sayekti ora kosoko pribadi ulun kuwi babar pisan ora nanging pancen ulun diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata supaya rawuh ana ing jagat pernah ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta wonten pandangan menapa saking Sang Hyang Jagat Girinata ha iki ngene Puntadewa ulun prapta ning sanggar pelanggatan iki didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Hyang Pikulun Bathara Guru supaya matedhake timbalan marang jeneng kita timbalan mau ora lek kejaba amung kita tinimbalan sowan ana ing kayewangan bareng sak lakulun dina iki uga mekaten pukulun ya lajeng wigatosipun menapa dene kula katimbalan sowan dhateng Suralaya ayen bab kuwi ulun ora ngerti ulun ki mung nangka dadi dewa kongkonaning Sang Hyang Jagat Girinata matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita katimbalan sowan menawi tetulo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun handuwa dhateng keparengipun Hyang Pikulun Jagat Girinata monggo pukulun dinten sak mangke mugi kepareng wanganti dhateng ingkang wayahipun Dharma Kusuma sowan dhateng kayiwangan yen ngono kita saguh mboten sagah sabab saking menapa syukur-syukur yen to pancen kita wis saguh bakal sowan ning kayangan Suralaya dina samengka ayo bareng sak lakulun mung gawe ning Suralaya sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nrodo kakekku werku dara piye gosik aja kesusu budal nanging aku tak matur marang nrodo kakekku kowe arep matur apa arep kakangku ditimbali sowan ana ing kayangan Suralaya iya ditimbali dening Sang Hyang Jagat Girinata pancen bener mengkono ndak rasa godhang ndak rasa aneh yen to ditimbali mongko nrodo kakekku ora ngerti apa sebabe ditimbali lan wigatine apa mula saiki mbarep kakangku entuk budal ning Suralaya watun nrodo kakekku paring dawuh wigatine apa lan karepe apa Bathara Guru dene nimbali karo mbarep kakangku Werkudara iya yen bab wigatine apa sediane apa ulun mboya ngerti ulun mboya diparingi dawuh mula ulun mung sadherma nindakake kewajiban ulun menika dadi wakiling jawata ing Suralaya nimbali kalan sowane kadang musih Puntadewa dadi yen kita takon babakan wigatine apa sediane apa ulun ora ngerti tenan wah yen ora ngerti ya wis ning muga-muga lati karo atimu nyawiji sebab kowe dadi dewa yen nganti lati karo atimu ora nyawiji aja takon dosa kowe dadi dewa pulasan dewa sing seneng goro dewa sing ora nyoto ngendikane yen pancen kowe ora ngerti tenan ya syukur nang yen kowe ngerti nanging kowe kandha ora ngerti tak pujek-pujekke dadi dewa sing pulasan dadi dewa sing seneng goro kosek wah jan wah sembrono kowe iki kena ngopo dadak wedi ah wedi wong jeneng kita ya nyumpahi karo panjenengan ulun dewa disumpahi titah kok wedi ah ora
aku perkara dewa karo titah. Ning kadang kala sumpah iki sok mandi titahe mbane dewane. Saiki Bloko ngerti apa ora? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah, tak sumpahi. Ya wis ngerti, ngerti. Aku kok deg-degan to anggere guneman luwerku dara iki, Jan. Bocah mloho ora tau tata krama, ora nganggo gaungguh. Ning jebul pengendikane utawa aturmu marang panjenengan ulun iki gawe goreh penggaling Bathara Antara. Ya, ulun ngerti. Ngerti tenan. Ngerti. Yen ngerti kondo lupute barep kakangku nang endi? Mbarep kadangmu pun ta dewa iki diunggahke ning Suralaya bakal nampa pidana. Nampa pidana. Iya. Lupute nggo napa? Nek perkara lupute nggo napa kuwi aku ora ngerti. Ning sing wigati munggah ning kayangan bakal pinatrapan paukuman. Ora ngerti apa salahe? Ora. Ora ngerti apa goro? Goro. Anu, ora ngerti. Wah, ucapmu sing arep sing tak percaya, kowe goro. Ayo gage kowe prasaja. Lupute barep kakangku apa? Wah, jan bocah kok ngoncet bae ta. Gage kowe Bloko. Lupute mergo wani nganggo jeneng Puntadewa sepisan. Angga loro Puntadewa kuwi wani nganggo gegelung keling. Kowe dadi keluputan tuh meraping sang Hyang Jagat Girinata mula tumuli ditimbali ning kayangan bakal pinatrapan pidana ing sak bobot lawan keluputane. Ose, aku tak takon. Takon apa? Yen lupute mbarep kakangku kuwi tak wangsuli ning kene kowe piye? Eh kowe wangsulan apa coba? Kowe wangsulan apa? Jeneng Puntadewa luput tumraping sang Hyang Jagat Girinata. Le jenenge Puntadewa kuwi ora lagi wingi sore ning sing maringi jeneng Kunti Babu ya Puntri ibuku wiwit bareng kakangku lair ana ing alam Padang wis diparingi tetenger Raden Puntadewa. Nek upama diwar ngluputake bareng kakangku mestine biyen-biyen dut nalika bareng kakangku isih bocah nanging kena ngopo kok saiki lagi diluputake dewane dewa apa? Kena ngopo lagi saiki diluputake? Nah, kuwi sing ora ngerti aku. Dewa apa iki aku ora ngerti. Terus saiki aku tak takon karo kowe, kok jeneng Puntadewa diluputake? Merga Punta kuwi luhur, dewa kuwi sing ngarani, tegese mbarep kakangmu iki keluhurane ngungkuli para Jawata. Lupute nggo napa? Lupute ya nggon keluhurane ning ngungkuli para Jawata kuwi mau. Aku tak takon karo kowe. Ngendi ening ratu sing dijaluk nyawane diwenehke? Kejaba ming barep kakangku. Waton kuwi tanggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo, nadyan nyawa dijaluk karo barep kakangku diwenehake. Mula akeh sing padha nyebutake yen barep kakangku kuwi nalindra kang gedhe putih mergo saka sucine lair lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Coba saya kau tak takon karo kowe, nyawamu tak jaluk entuk ora? Ora. Barep kakangku mesti diparingake. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Apa kaya ngono kuwi ora suci lahir batine? Terus aku tak takon, kurang luhur piye barep kakangku? Mula jenenge Puntadewa. Punta luhur dewa wis ngarani. Kaya ngono kok diluputke? Wah, apa dewane mung arep golek-golek mergo wis kesasapan rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, jan bocah dlegak-dlegok nek omong kok nyawangi ta. Lah aku ya ora ngerti. Terus saiki aku tak takon, lupute nganggo gelung keling lupute nggo napa? Mergo gelung keling kuwi wujude pendhita utawa brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ana ing nyebutake brahmana mau wis sak traju sak bobot karo uripe para Jawata kaya ta Resi Kanwa. Lho, ngono kae nganggo gelung keling wis pantes. Bisma ing Ngetrakanda kuwi nganggo gelung keling ya apik. Rama Parasu pendhita lana kae nganggo gelung keling ya becik ya apik. Tur wis sak traju bobote kan para Jawata. Ning Puntadewa kuwi ratu, Puntadewa kuwi dudu brahmana, Puntadewa kuwi kudu pendhita. Ning gelung keling Puntadewa kakangku ya babu Kunti. Kaya pitakonku ngarep kena ngopo kok lagi saiki padha ngluputke. Bareng saiki Babu Kunti
wis maringi gelung-keling karo barep kakangku teko dewa kok leopiak lagi saiki ora wingi-wingi. Wah, saka pangrasaku keluputane pun to dewa iki pancen digawe-gawe dening para Jawata mergo dewane duwe rasa ora seneng karo para Pandhawa terus ngluputke karo para Pandhawa utamane ngluputke karo barep kakangku. Ya ngono apa ora? Ayahe. Ngono ketake. Wah, ora ketoke. Ning kowe iki minangka dadi kami tuaning dewa. Nek mak ngendika sing bener, ora blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sendhe. Nrodo akehku piye? Mula perkara iki yen pancen kowe ndarbe tekad bakal mboyong karo barep kakangku, aku sing ora oleh. Lah nek barep kakangmu iki ora tak boyong ning Suralaya, nek kowe ora entuk, nek aku sowan ning Suralaya iki mengko didangu ning Sang Hyang Jagat Girinata. Kakang Rada wonten pundi punta dewa? Aku matur yen ora iso tak boyong. Wah, lah aku didukani. Perkara diseneni wis sak karepmu, kuwi urusanmu, dudu urusanku. Wis ngono ndang bali yo. Oh sik ta, aja ngono ta Werkudara. Mesakno kan panjenengan ulun. Yen panjen kowe kepengin Pandhawa munggah ning Suralaya, kudu barep kakangku sing kudu munggah. Lah sapa? Aku. Loh. Kok kowe iki piye? Saiki aku tak takon. Bedoro guru rawuh mrene ijen apa kongkonan? Kongkonan ngono kok? Kongkonan aku tegese kowe dadi wakiling Bedoro guru. Ulun dadi wakiling Bedoro guru. Yen ngundang barep kakangku nimbali nganggo wakil, sing menyang yo nganggo wakil. Wedian. Wah, iki piye iki? Terus wakile punta dewa sapa? Aku sing dadi wakil. Kowe sagot napa paukumane? Barep kakangku dadi gantine wong tuaku. Yen barep kakangku bakal dihukum. Ewadine aku dadi wakile, aku saguh nglakoni hukumane barep kakangku. Aja kok ming di piloro nadyan tekaning pati tak wujudi. Pukulun mboten namung Kakang Mas yo di pati. Keparenga kula dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Pukulun mboten namung Kakang Mas yo di pati lan Kakang Mas Madukara. Kula kekalih saged dados wakiling Koko Prabu Darma Kusuma. Wah, wis piye krungu apa ora? Adine kabeh saguh dadi wakil. Barep kakangku men mapan ing Negara Ngamarta. Adine papat saguh dadi wakil. Upama kudu dipidana pati, ben adine papat sing tekaning pati, barep tetep urip ana ing alam padang. Edian. Wah, jan lah kok ora nyono babar pisan kok ketekuk-tekuk rembug karo Werkudara. Lah iya iki sumangga pukulun laturi menggalih Puntadewa piye kula namung jumurung dateng kersanipun kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun. Wah dalah ah werkencang warudayong pak pong bu bolong kali jode sapa sing gawe. Lah nek ngono aku mengkari manut karo apa kang dadi aturing Puntadewa piye nggih. Kula semanggaken kula namung jumurung bederek kersanipun kadang-kadang kula sekawan. Ah, aku ngerti aku. Aku ngerti Werkudara gelem dadi wakil iki merga Puntadewa ora tau sugih omong. Nek yen Werkudara kuwi wong nadyan to. Sira kuwi wong dosa, wong kau, wong bongol. Ning kowe iki sugih omong, mula apa yang dadi pangandikaning Wang Pikulun Jagat Girinata mengko bakal kowe ingkang paring wangsulan karo matur saning Wang Jagat Girinata rak ngono to. Perkara kuwi ning aku. Kowe rasa dadak metung karo apa sing tak rasake nrodo kakekku. Wah, bocah kok kaya ngono ya, wis. Yen pancen ngono aku mung kare manut. Yen ngono kadangmu papat Werkudara Janaka nang Klasdewa ulun boyong munggah ning Suralaya. Kula semanggaken paduka Iwang Pikulun Narada. Werkudara? Nggih. Kowe wis disarujuki dening kadangmu mbarep mula dina iki sira kelawan panjenengan ulun munggah ning kayangan. Yo, ngestoke dawuh. Janaka ya semono. Nggih, pukulun kula mboten badhe selak. Nek Kelas Dewa ya bakal budal. Nggih, pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Nggih, pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Ya wis yen panjenengan kaya mengono. Puntadewa penak ora lungguh ning sanggar pelanggatan. Adimu papat tak kanthi munggah ning kayangan ya mung tak jaluk. Ora kudara Janaka kembar aja nggunakake utawa aja nganggo badan wuta sepata kaya ngono nanging nganggo panglemunan. Supaya ora dingerteni dening sapa wae nggon kita munggah ning kayangan. Yo, ngestake dawuh nurutuh kakekku. Ngestaken dawuh paduka Iwang Pikulun Narada. Nggih, pulun ngestaken dawuh, nggih pulun ngestaken dawuh. Barep kakangku aku njaluk pamit.
Werkudara sing ati-ati ya Dimas. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Arjuna ing ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Dimas nakula sadewa. Surti ting ati-ati duga-duga digawa ya Yayi kadangku papat cacahe. Ayo budal Werkudara. Ya ayo tak dereake Janaka kembar, ayo tak gendong. Nggih Kakang Mas ngetoaken dawuh. Nggih Kakang Mas ngetoaken dawuh. Kajraken sanggya para Pandhawa sekawan. Raden Werkudara, Raden Arjuna, miwah Raden Nakula Sadewa. Jegrek kanthi kaya pratima kencana nating amarta Prabu Darma Kusuma. Pungon-pungon ing galih. Ametang-metang lalampahanipun sanggane para kadang. Dadak sakleng mangke ing maraja saka Sela Selaning Garu. Ingkang sekawit sampun dangu midhangetaken pangandhanipun Sangya para Pandhawa nenggi garwa ing Amarta Sang Dyah Ayu Wara Dropadi. Uninga bilih kadang sekawan binoyong wonten ing Suralaya sigra minggah madhering sanggar pelanggatan lumajar Sang Dewara Dropadi putri Pancala angrugepi padaning noteng amarpa Prabu Darma Kusuma. Yayatama ngambar arum ngambar arum Sang Kusuma Sang Kusuma ngambar arum Sang Kusuma garwaning pun Kakang Wara Dropadi tanpa tinimbalan sowan nono ing sanggar pelanggatan mongko ndak waspadakake sarwiya tawang-tawang tangis
garwaning pun ngakang nyayi wong ayu eneng opo dino mengkono selaganing siadi bene kaladat ingeng wis sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah waduna sinuwun menawi kula wantun sumalen nosowan ngabiyantara ngersa paduka estunipun sampun sawetawis anggen kula midhangetaken pangandikanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing amarta kelawan sangganing para kadang ingkang nedya damel srana swarganipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Madrim bombong ing raos ingkang tanpa pepindhan nanging sareng rawuhipun Sang Hyang Kaneka Putra ingkang nedya nimbali dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuhun ing amarta malah sak mangke wang kula naroda sampun kondur wonten ing Suralaya sinambi sareng kaliyan lampahipun kadang kula sekawan pun Werkudara Janaka miwah kembar pangraos kula tumunten tumlawung pangraos kula tumunten sakit krana kula menggalihaken dhateng kawontenan paduka Gusti kula Sang Nata apa to sababe dene mengkono aturing siadi mesti kemawon sedaya sami prisa sinuwun sinuwun Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken imbanipun antigo sak petarangan pecah setunggal sedaya badhe bela wontene mukti setunggal menika sedaya ngraosaken nanging jebul saloka ing kados mekaten menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti buktinipun paduka mentala dhateng kasangsaranipun kadang paduka rayi paduka sekawan ingkang rayi tinimbalan dhateng kayiwangan badhe nampa pidana teka paduka mboten mbelani dhateng ingkang rayi sekawan cacahipun malah semunipun ngiklasaken dhateng kasangsaranipun kadang paduka sinuwun sinuwun mboten nyana babar pisan mbok kula aturi yen dhateng lampah ingkang sampun kelampah negari ngamarta kados mekaten menika kala wau menika ingkang babat-babat pun Bratasena kalian pun Permadi dene paduka namung kantun lenggah wonten ing dampar kula nuwun sewu mboten ateges kula badhe ngundhat-undhat dhateng lampahan namung sedaya menika dadosa kaca benggala bebasan sampun mboten kirang-kirang kadang paduka anggenipun kepengin muktekaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging teka dinten sak mangke ingkang rayi badhe mancing dhateng kasangsaran paduka teka malah lenggan enak-enak lenggah dampar sila tumpang wonten negari ngamarta kula nun sewu sinuwun panjenengan menika nggadahi penggalih menapa mboten nyuwun drodhok salinane Sang Puntadewa midhanget aturipun ingkang garwa niki Sang Dyah Ayu Wara Drupadi unjal huswa landung Sang Puntadewa nalika semanten nedya meper mobal babaling kanepson parandering mangke kaya wis wrata sarandunging hanggo kamurkaning Sang Puntadewa duka yasinipe tanana ingkang pinindeng kejawi amung kayiwangan Suralaya eling-eling Sang Puntadewa nadyan wujud nalindra ing mboten nate duka parandene lamun wis mengku duka mbebayani mekar sayane sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Bujleng bujleng iblis lanat podo cek-cekan Drupadi garwaku wong ayu ora Drupadi lah kok landep dengkul pamikirku yen ora mbok elingake tangeh lamun aku
bakal krasa yen to adikku bakal manjing ana ing juranging kasangsaran wong ayu. Yen kaya ngene iki kahanane tegese sing ora arek kabagyaning Puntadewa ming para dewa. Drupadi, kene kowe tak untal, kowe sariya, sariya ning wadukku. Dewa-dewa ora gelem balekake adiku papat cacahe. Wah. Apa kelakon kayangan dadeke sungsang bawana balik. Bathara Guru nrada kabeh wae ora balekake adiku. Ladal kekirik Suralaya. Ujaring para nayaka lan punggawa yen to Punden Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Heeh, pancen aku wis mbuktekke. Aku wis nakoni pirang-pirang punggawa lan nayaka, malah aku nakoni para abdi, abdi kraton Negara Ngamarta. Matur kelawan aku yen to Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Mbuh, wigatine apa? Ning mekasing para Pandhawa ngendikane karo Punden Pandhawa ora ana ing dikeparengake nyaket. Nadyan kabeh para nayaka punggawa munggahing para putra ora dikeparengake cedhak marang sanggar pelanggatan. Kira-kira apa sing diritakake dening Punden Pandhawa Dimas yen pancen si Adi Dimas Untasena ngerti. Nek aku ngerti wae aku wis tak matur karo Kakang Garwaca, Kakang Anturjo. Ning ora usah dadak kuwatir, Kang. Punden Pandhawa kuwi duwe karep, duwe sedya, mesti ora bakal tumindak sing ora prayoga. Awak dhewe minangka dadi anak memuji wae ngersaning Gusti, muga-muga pokoke dadi penjangkaning Kepunden Pandhawa bisa kasembadan. Mbuh, panjangka apa aku ora ngerti. Iya, Dimas. Ding sing luwe wigati ngene Kang, gandeng adhe ora entuk dawuh minangka dadi nom-nomaning praja, minangka dadi cagak tuwaing Negara Ngamarta, awak dhewe kudu njaga kahanan Negara Ngamarta.
mbok menawa ana telik Mangindrajala dom sumur ping banyu luwe-luwe ana ingkang marajal saka Sela Selaning Garu. Mengko ndak ora prayoga kedadeane Kang nek nganti negara Ngamarta ketelusupan wujuding satru ingkang bakal gawe geger negara Ngamarta. Iya Dimas. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi lindu kaya Kang. Kowe krasa ora Kang? Krasa. Engko gek lindu ora Dimas. Ana apa ilaku dadi bumine obah? Ana apa Kang aku dhewe ora ngerti lho. Saya banter malah saya cedhak Dimas. Kira nek lindu jebul lho lah kok dadi ana buta gedene ora umum iki saka ngendi Kang aku dhewe ora ngerti weh kok sajak nyubriyani dinteni kene Kang mbok menawa arep merpeki karo awake dhewe Kang. Lange pirang sapi ya iki. Lha kok dadi kaya ngene gedene? Bujleng bujlenge iblis lanat padha jek-jekan. Ana nom-noman sapa kowe ngaku jenengmu Antasena? Kowe lah buta ning madeg dukun sajae. Kok iso ngerti karo aku? Aku Antasena sing mburi sapa Gatotkaca. Sing mburi meneh kowe sapa wong gak nganggo sijik jenengmu sapa ngaku Antarja. Kowe anake Werkudara to. Dimas sapa kok ngerti karo awake dhewe? Mbuh. Aku ora ngerti yo. Ning kok metune saka negara Ngamarta. Sajake pancen mbok menawa pemundhenku Pandhawa mesti dipulosara karo buta iki Kang. Dewas mikira. Sajake pancen mbok menawa pemundhenku Pandhawa mesti dipulosara karo buta iki Kang. Dewas mikira. Kuwi arep ngopo? Buta iki arep tak potol sirahe. Tanganmu cukup apa? Tanganmu ki motol sirah biasa, ora sirah semono gedene kuwi. Ning aku ora wedi karo buta kuwi pancen gendak sikara Pundhen Pandhawa. Ora wedi sampean kalah. Aku ora bakal kalah. Aku ngaku kalah yen wis tekaning pati. Cobanen Narto coba. Dimas ora mbilani Pundhen Pandhawa. Lah wong rung cetha Pundhen Pandhawa dipangan apa ora kok kon mbilani. Aku tak tengok kene wae. Kok malah jejer buta. Ora apa-apa wong mung jejer wae kok. Jajarkin kelonge apa aku tak takon ora ana kelonge apa-apa. Buta wis apa ngendi? Aku saka Sanggar Pelanggatan. Wala dalah suwe nggonku ora mangan daging menungso, mangan menungso limo cacahe warek rasane atiku. Cetha kowe ingkang gawe jintrakaning Pundhen Pandhawa. Aku anak Pandhawa ora trimo. Kowe arep ngopo? Iki merganing patimu. Ayo naren jajal karo aku ya. Thank you.
to Kang? Kalah Dimas. Kakang Torjo njajal ora. Arep perang karo Buta iki. Dimas Gathutkaca wae kalah apa meneh aku. Ah wis rumangsani ngono ki malah apik. Dimas arep perang ora? Walah ya ini kok perang aneh-aneh ora. Ambo ya wis kaya. Pepundhen Pandhawa dipangan karo Buta iki. Sing kandha sapa? Sing kandha butane. Iki rame ngapusi. Ngapusi piye? Kakang Gathutkaca lengga. Buta, iya. Aku nyuwunke ngapura Kakang Gathutkaca. Yo. Ayo, tenguk. Lungguh. Yo. Boso. Inggih. Ora malang ngrek, Kang. Engko mbane kowe ditapuk dadi papat sirahmu. Iya, Dimas. Dimas iki sapa? Lah kok dadi karo aku kok. Sajai kaya wis tepung. Kowe tak kandhani ya. Iki iki le dadi buta ya rungsuwe. Mula solas lagane isih wagu. Ya buta apa dudu ki isih wagu. Mula sok ngematke. Ana buta ki dimatke le dadi buta ki wis suwe apa durung ngono ki dimatke ora waton sak penakmu dhewe. Kole dadi buta durung suwe ki. Tak omongi. Lho apa iya? Sopo Dimas? Sopo? Ngandani kok kleru. Mula kok aku ngandani kudune sing tak kandani iki bolong iki kok nyocok. Pakde ngopo, Dik? Walah dalah. Anta sena ngerti karo aku ngerti. Perkara iki kowe ora ndasak dadak perlu ngerti. Iki perkarane wong tuwa. Wong atuhamu digawa ning Suralaya bakal pinatrapan pidendan saka Sang Hyang Jagat Kirinata. Mula aku nganti dadi kaya ngene mung njaluk Bathara Guru mbalekke dulurku papat. Ora mbalekke kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Aku nderek di aja. Kowe aja melu. Kowe mapan ana negara Ngamarta, tunggunan Ngamarta aja nganti dirusak marang wong sing ora seneng. Perkara iki tak rampungke dhewe. Wo kula nderek paduka wa Prabu, aja Gathutkaca. Wo kula nderek Ngamarta tak titipke Antasena, Gathutkaca, Antarja. Aja nganti dijeki dening sapa wae kundure Pakde besok kapan yen wis rampung perkarane aku bakal kundur. Dewa-dewa ora mbaleke dulurku papat. Lak untal kayangan Suralaya. Aku kok gumun Dimas, gumun ngopo? Siwa Dharma Kusuma jebul yen duka medeni. Ayo ngono kae. Mula aja sok ngembi karo wong menengan. Aja sok ngilani karo wong sing ora sugih omong, ora tau obah, ora tau ngopo-ngopo mung meneng. Bening kadang lunet nesu wae. Nyemelangi kaya Pakde. Pakde Ngamarta kene nek nesu kaya ngono kae, mongko dheweke iki ora tau duka, ora tau lara ati, ora tau piye-piye. Wis kecocok rasane. Wah, ayo. Iya. Aku ki ya ngono. Aku nek nesu kuwi wah. Sok gedhe. Apa iya? Heeh. Nek ora medeni ngono kae. Bringose ya medeni. Dimas Antasena omong senengane sembrono Kang diweling karo Pakde Dharma Kusuma kon jaga negara Ngamarta. Iya. Yen ngono ayo. Aku tak ngrondani saka Dirgantara, aku tak ngrondani saka jeron bumi, aku tak ngrondani saka daratan. Yen ana dom sumruping banyu sing ati-ati yo Kang. Iya Dimas, wis yo. Mongko ndak dikira ora nganggo limbukan. Iya. Ki awak dhewe nang ronda sik terus engko men do limbukan. Iya Dimas, iya. Mergo iki sing ditenteni ya ming kuwi. Iya.
Ya kadang kula ora ming kuwi. Ning separo luweh ngenteni kuwi ngono wis rampung limbuhan terus resik kae. Aku sik ngancani ming kirik mburi kelir aku gagu kuwi. Iya, Dimas. Heeh. Ya Kang yo, ayo tak dereke. Ya Kang yo, Kakang Turjo. Iya, Dimas ayo tak dereke. Mbah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Lagi iki lho ana wayang kok dileboni patroli. Ha iya. Goleke dalan bintang tamu ya malah ya. Bintang tamune iki nek ora digoleke dalan malah dirayah wong ning dalan. Nah iya nek ora dijagani ya pancen ya iso kedadian kaya ngono. Iya. Iki awak dhewe tinimbalan sowan ana ing ngemplakno. Iya. Ora kok kentheng ning jarine Pak Duko mau ngemplak. Iya. Aujupe ora lek coba mung panjenengane Mas utawa Bapak Wahyono. Iya, sak keluarga ingkang kepingin dadi putra ingkang bisa mbangun miturut kalawan wong tua, ingkang pengin dadi putra ingkang bisa njunjung derajating wong tua, mikul dhuwur mendem jero karo wong tua. Iya. Kok iso kaya ngono? Iya, mergo panjenengane ya kuwi paring tontonan kagem para warga masyarakat, paring ya kuwi dedono rasa kagem para warga masyarakat. Ngepasi sewu dinane penyanipun Ibu Pariem Margo Utomo. Oh iya.
uga dasawarsa panjenengane Bapa Marga Utama ingkang wis mapan ana ing alam pamancet manjing ing tempat suci mapan ana ing kaswargan no. Ya. Bengi kadhe sowan ana ing ngemplak kembang nanggulan Kulon Progo. Oh ya. Panjenengane Pak Wahyono kuwi bakul utawa buka rumah makan khusus sate kambing. Oh ya. Nurun karo panjenengane Bapak Marga Utama sing bebodro ana ing ngemplak ana ing kembang kene nanggulan Kulon Progo wiwit taun 1910 Bapak Marga Utama iki kondang minangka dadi penjual sate sing sate pikulan bebasan munggah gunung sami galuh kono pendak-pendak sadeyan ya kuwi sate kambing wondene ingkang ngetutake putrane ingkang Pambayun ya kuwi Mas Wahyono utawa Bapak Wahyono. Oh ngono ya Mak. Iya. Mula bapake jualan sate putrane ya jualan sate nganti saiki ya kondang no. Iya ngono ya Mak. Iya. Kok iso tok arani kondang iso tok arani sukses. Dodol sate nek ora sukses kok wani nanggap wayang ki ora bakal sukses no. Iya. Ngono ya Mak. Iya, betek-beteke pengen nyuwarga karo piyai sepuh. Oh, lah kok dadi ana tetembungan nyewu kok dadak nanggap wayang. Lah iki janjane turun temurun tradisi sing wis dilakoni para bapak-bapak utamane para seniman-seniwati. Oh, ngono ya. Iya. Dadi srana nglumpukke piyai akeh ngene iki ora kok meng khusus menisani wayang ning disuwun ora ketang seklimah rong klimah doanipun. Supados panjenenganipun Bapa Marga Utama lan Ibu Pariem Marga Utama sak mangke sageta dipun ampunen sedaya kalepatanipun lan dipun papanaken wonten ing swarga Nur Kastubo. Amin. Sing dijaluk ya pancen kuwi. Iya. Mula putra sing dikewajiban ya kuwi nglumpukke para warga masyarakat. Ngono ya Mak. Iya. Apa ora cukup talil utawa genduren? Lho, ngono iku gumantung kekuatan kok no. Nek kekuatane cukup tali lho genduran ya ora apa-apa. Ewaldene kepengin nyeneng-nyenengke piyai akeh ditanggapke wayang ya apik ya becik luwe-luwe panjenengane Bapa Marga Utama mbiyen kejaba dodolan sate ning ya tresna karo wayang, tresna ruseni lan budaya. Apa-apa ki sing wis ora ana ki nek upama putrane iso ngaturake katresnane sing wis ora ana kuwi sing ning swarga kono seneng banget. Duh, anakku ya seneng wayang, biyen aku ya seneng wayang, ora ilang li takjak manggul. Apa mikul sate ngalor ngidul dodolane nggon wayang dodolane nggon ketoprak anakku saiki iso dodol sate tur ya seni seneng karo seni lan budaya ngono kuwi. Oh iya. Ngono ya Mak. Iya. Ning apa ora? Piye iki? Kon bubar? Ora kok. Kon bubar, kon bubar. Sing ngarep ki ora kersa linggo. Nah, gandeng Mas Bapak Wahyono kuwi ngaturake pergelaran iki kagem piyai akeh. Mula ya kudu seimbang, sak traju ingkang ajeng ya kadhawuhan sepados kasuwun sepados lenggah, sepados ingkang wonten wingking ketingal. Oh, ngono ya Mak. Iya, monggo. Ngono ya. Iya, kingko aja kuwatir, kingko bakale kabeh penonton iki wis dibelehke wedhus. Beleke wedhus no. Iya. Aku malah bengi iki senenge ra jamak-jamak. Ora sida dipapanke ning terminal, dipapanke ning kebon kaya ngene no. Iya, jarine Pak Wayono terminal ora bakal nyakup penontone. Lah iya. Malah kebon iki malah gayeng kono. Aku malah duwe kanca sewengi nutung kok ana sing tetep ngeguyu. Apa? Kirik mburi kelir iki. Ya ora apa-apa. Ya wis ben ora apa-apa. Nganggri lagi Yayi Prabu. Ya malah nyeni. Nyeni apa ya? Marai bludrek kuwi kok. Ya ngono ya. Iya. Mula bengi iki ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Penyanyi Bapak Wayono wis kasembadan no. Ya. Bakal utawa ngaturake pasugatan ing dina 1000 dina ibuke lan dasawarsa panjenenganipun Bapa Marga Utama. Ya pancen ya bener ngono. Ayo diaturake apa seneng-seneng suka-suka parisuka. Lah iya iki penonton nganti
papane ora muat kaya ngene iki nok. Ya luar biasa ya Mak. Iya, ya pancen ora ming awake dhewe tok. Mergo penonton semene akeh iki eneng sing rawuh, pancen mligi kepengin merisani wayang ana. Ana sing rawuh kepengin merisani bintang tamu ana. Ana sing rawuh kepengin ngrungokke tembang-tembang dolanan sing dilagokke sinden-sinden ana. Ya. Ana sing rawuh ming melu-melu kancane, yo mbangane nang omah nganggur. Kuwi ya ana. Dadi pirang-pirang ya, Mak. Pirang-pirang aja tok anggap penonton semene iki terus ndelok wayang kabeh ora. Ya. Ning awak dhewe mbudidaya supaya penonton semene iki tresna karo wayang. Ya. Piye carane nggone mbudidaya? Piye carane tresna karo kagunan seni budayane awake dhewe ing ngadiluhung iki, Nok? Ya. Sesuk tanggal 7 November kuwi wis disahke dening menyang Bapak Presiden Jokowi minangka Hari Wayang Nasional ya Hari Wayang Dunia. Oh iya ya Mak, iya. Wis disahke dening menyang Bapak Presiden. Oh ngono. Heeh. Mula awake dhewe kudu ngajeni iki wis diakoni ning Indonesia, wis diakui ning dunia. Ya, pancen bener ngono. Iya. Ya ming awake dhewe sesuk mbudidaya supaya banci iki diakoni UNESCO. Ora bakal iso. Senengane. Men supaya menjilo. Ya. Klintong-klintong numpak andong ngabel klingklong monggo Pak. Raya-raya saeka sakana bala. Adi ada adi raya semara. Lilingan di bulan kendang rebab kembang. Hilang sebarang iku orang sumpah. Orang jemplak ya ya. Lah pripun lho Mak Cange? Wis ora sok dingkluk-dingkluk ngono kuwi. Kaya padha lanange kok ora. Rumangsaku kok tukang rias saiki kok pinter-pinter ta, Mak? Lho pinter pripun to? Tukang rias ki iso gawe kulit trepes iso mlembung. Iya. Mboten namung panjenengan, kula sing mbakyune bendina amor, nek wong dandani suwe rak nggon make up wajah utawa sanggulan paling ora sak jam rong jam. Lah suwe kok mbabar dodo men ana kalene men sajak wutah-wutah. Maksudmu apa? Wong piyai kakung ya mudeng, nek kowe iki asine iki ya kopo. Kowe iki ya ora terus kaya. Ya maksudnya ya maksudmu apa? Nek ono adhe dandan putri ana sing seneng ana sing ora lho dadak tok entok-entok ngono. Ya jenenge nyari ra busana iki ben endah nek disawang. Ya nek bukti ra apa-apa nang bur daging kelek diklumpuke kowe kok lemu. Aku kok lemu tamu to mutam. Nanti aku lek jawab lek ku jawab karo netizen iki bingung lho. Netizen. Netizen. Nganti kan bingung lho Mbak Limbuk. Anu katanya anu Mbak Mimin sama Mbak Apri itu laki-laki dandan perempuan kok Mbak Apri itu suntik implan-implan gitu loh iki implan apa-apa iki jane implan apa Bagor Brand Bagor Brand piye lho iki carane ben iso ngene kowe tuku kresek Indomaret isen ana wedi didekek ngisor terus disuk ngene lho ra is wutah-wutah kaya tenan gila aku nyawange malah kudune nyawang ngono resep malah umur. Nek sing asli iki malah ditutupi ya nek kok Mbak Tati ngono mesti rada mum rada diunggahke klambine. Kowe kok malah tok pletrek-pletrek iki maksudnya apa? Rumangsaku. Ana kok kebaya kok etuke simbar. Kok simbar piye to? Aksesoris kok iki kok simbar. Nggih. Menika sowan Pak Wahyono. Inggih, Pak Wahyono sembah nuwun. Mengeti sewu dintenipun Ibu Pariem Margo Utomo lan Dosa Warsa tak Bapa Margo Utomo. Nggih, ndedonga mugi-mugi Simbah Pariem. Margo Utomo miwah Mbah Kakung Mbah Margo Utomo pikantuk swarganipun Gusti Ingkang Maha Agung lan putra wayah sedanipun saged terusaken perjuanganipun tiang sepuh kekalih. Ning jane niki mungsuhan lho karo sampean. Lah kok mungsuhan karo Mas Mbak Mimin. Yo. Mungsuhan. Lah Mbak Mimin ki memelihara wedhus kene dodol sate wedhus. Dadi dhek arep mangan iwak iki. Mesake. Mboten kudune nek pengen
wedhus laris enten pembeli itu malah seneng malah pingan. Okay. Ya sesuk kowe setor wedhus rene ae ta Le? Ya ora wedhusku beda kok antik kok. Kok antik piye ta? Wedhusku tak kabeh-kabeh kok, Mbak. Ya ora kok. Injih mugi-mugi putra wayah saged terusaken perjuanganipun lan nyatanipun ya murah kapi kanggo sapa wae. Kados prastawa dalu menika dana rasa nyenengake sedulur tangga teparulan kadang pamitran mugi-mugi saged tinulat tumrap tangga-tangga lan sederek sanesipun. Amin. Kok sing mbok andharake tiga amaliah anak Adam kae piye Lek? Tiga amaliah anak Adam yang tidak akan terputus meskipun beliau sudah tidak ada di dunia ini. Siji ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat kuwi nek isih dinggo bakare juga menjadi amal beliau. Nomor loro amal jariah ki amal sing tepat. Orang amal ngeke ibu juni uang itu ora tepat. Tapi gue rondo-rondo, fakir miskin, banci terlantar. Itu ya termasuk. Termasuk lah. Nek ngate aku, balik neng jalan tetek meneh Pak Wahyono malah dosa loh. Ngate mergorang ngupeni. Nanti siji mau apa? Ilmu manfaat. Nomor loro amal jariah. Nomor telu putra kang bekti kang ndongaake wong tua kekalih. Satemah wong tuwa itu swarga ning Gusti ingkang akarya jagat. Iya, sakmenika putra-putri garek nemu perjuangan ning Mbah Margo riyen direwangi mikul. Mikul. Ider saat iki direwangi mikul. Lah iya ta. Panas perih 1960 Pak Margo Utomo niku wis ngejak putrane Pak Wahyono niku dodol sate munggah sami galuh. Mriko. Iya. Wah, wis luar biasa. Dadi le prihatin nggih, tapa broto prihatin. Wong tuwa nganten-nganten menika janjane ora anggo prihatine awake dhewe ning napake anak putu. Nggih. Menti nulat nganten nggih. Sing nemu ben somben anak putune. Iki lho perjuangane wong tuamu, prihatine wong tuamu lho. Nek rung bar jam 1 jam 2 rung sare. Malah kadang kala jam 3 tangi mergo sepertiga malam terakhir menika dongane menika ijabah. Nek rada gelan anu hanya nyandak niki. Alah, dalu mburi omah Maido. Napa? Kae rungok. Kukuk. Sik, ora kok kuwi. Lah pripun? Ora iki mau kan mau meneng lho. Aku jujur iki meneng lho. Lajeng. Begitu ana banci loro munggah kok jegang kok. Nyun sewu lah padake adek iki balung tok ngono apa piye kok banget-banget lho penyanan menika. Wong padha-padha piye gandane beda nek piye kakung karo wong wedok kira ye mboten benten. Oh nggih. Penontone ampun nyarungkut lho penjenengan ampun godho kula lho iki tak leren-leren kene lho. Ora arep godho aku. Iki pirang-pirang dina ketemu terus lho ampun ngeri duh atine wong wedok lho. Wis. Ngantek ngrembug Sukina tak kuamp. Ora, ora iki pancen tak rilihke sik men ta apa. Sok tanggal 1 yo ketemu. Bola balik ketemu pancen tak jaga sik kok men kono ra duga men wayangane apik. Biasane wong lanek gegodho wong wedok ora terus pikirane neng ndi-ndi. Iki pancen ora tak godho sik. Harta tahta wanita kuwi godaan ngalam dunya sing paling abuh. Nek wanita kok kala menjinge munggah midun aku. Ora kudu aku. Oh. Digodho harta Pak Sino nyatane diparingi rezeki sing luar biasa ora kengguh ning malah manfaat go banyak orang. Iya. Wis bukti ya ta. Digodho paribasan kepopuleran beliau ya wis luar biasa. Ora sombong, ora takabur, malah tinulat dening dalang-dalang muda sanesipun sing nulat kridane Pak Sino Nugroho. Lah sing godho wanita iki ra aku rung terbukti. Lah iki kok kegodho apa ora ya? Aku ra ngerti, nyatane karo aku ya kaya ngono kuwi ngerti dhewe. Kaya ngono ki piye? Cethakno lho, kowe ra sembrono lho. Jane ra tak bahas lho. Mula harta tahta wanita cetha to. Kepopuleran sudah tahta seorang dalang nek ditampa semalapisan masyarakat. Ya sabete, ya wicarane, sanggite, ya wis ditampa hebat. Kekayaan ya ora kurang-kurang, Gusti Allah paring lumeber. Ning nggon wong wedok iki wong lanang sok ora kuat. Iman kuat imine kuwi lho sing ora kuat. Lho nek wong anu ya mesti ngono. Lah iki masih perlu ditatar lagi dibuktikan ke publik. Lho. Nek perkara imin ki serahno aku. Tak tekake nggo. Kok jenenge nekak wae. Iya. Nggih, matur sembah. Menika kata nawala Mbak Mimi. Nggih. Menika malah wonten titipan kalau sonten wau. Menika wonten putranipun Bu Mbak Anumbah Margo Utomo iki mongko 3. Ibu Paulina nggih. Ibu Paulina Suparmi. Nggih. Menika badhe nyekar sesi demang. Oh, nggih menika beliau sampun keparengan pinarak. Sampun sumadhi. Monggo. Oh, nggih monggo Bu Paulina. Monggo Ibu Paulina. Menika putra ingkang nomor 3 nggih. Nggih. Atos-atos. Monggo Bu. Nggih.
Ya, Paulina. Mbok ditulungi ta, Lek? Aku wedi ku nek ditongseng aku. Wedi. Ning aku carane aku ki pomo dinggo anu lho, nggo kurban ngono wis masuk. Lah kok masuk? Kurban kan syaratnya siji poel. Poel. Lah kan poel wis tuwa. Cukup umur. Dagingnya ya lho, dagingnya. Ya rada isi. Ning ana sing kurang siji, ra kudu sehat. Apa? Lah aku sangler kok. Gila nih Suki Mega. Aduh, keceplosan. Aduh maaf, Mas, tolong diedit ya. Eh, ngomong itu. Kena Pak Wakil Bupati. Bapak nyon sewu, bapak keterucut nyon sewu. Ya Allah, ini lambene Suki Mega. Ya Allah. Ya Allah, nyon sewu, bapak jani aku. Ya Allah, ya Allah. Nyon sewu, ibu aku. Eh, nyota ijoli. Ben pas. Oh ya, makin. Ngastomik. Oke. Okay. Iya, dibun Pak Maringi. Moga Ibu Paulina. Sugeng dalu. Nggih sugeng dalu. Nggih sugeng dalu. Wis genep lur. Badhe ngaturaken sesideman nggih. Nggih. Kapurwakan bawa. Nggih. Monggo. Oh nggih kawiwitan monggo Bu. Wiwitane. Oh, bekas sinden punya mbiyen. Suara aku rasa kaya ibu ya lho. Nah iya, sing ibu dudu pure seniman wis wantene kaya ngene lah. Kowe kek dhisik anggar nyuara kok kambon suara wedhus. Le le. Jari'an kok katoke jero kolor. Masa wong wedok kok mereke Gitimen iki ya. Kang Mas tumbaske Mas. Apa? Nggih niki underwear. Tumbaske mori. Kang Mas. Monggo Ibu. Suwen menyang kutho gedhe. Bendara teruskan, bendara teruskan, yung-yung selendang kuning kang dati. Cutik barang wong nganggo drijine kono ya ora apa-apa kok dadak dicutik lho. Cara yo jelek yo. Patoke kolor ketok kae to. Mula ditukokke wong wedoke diragati, wong wedok ra diragati kok kon ayu. Ndi bojoe diragati nek pengen ayu ki. Ha wong pupurmu ki dipupure ora templek kok. Lho tak kon nyemen rayine iki. Lho nek bedak biasa wegah kok bedak Doris kulo kok. Bedak Doris ki. Bedak apa kae jenenge? Bedak dulu iki bedak ngirit kok. Suara kurang premono nanging wasis ngro. Angungro marang bendoro. Angung romarang bendoro bring bring jas picer nginjang ake alis mangga terus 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 no sesi demam. Thank you.
di alon-alon Bu Paulina. Engkang sareh, Bu. Boten sak kesusu. Kowe iki temu wae to, Men, Suki Men. Kowe iki meden-medeni ya. Malah meden-medeni. Rumah kula menika melatih kesabaran menika kula lho. Iki benak karo katok kolormu iki benak nggih. Benak nggih. Hah? Benak nggih. Dugang po. Masa apa sinden kondang kok katok kolore tulisane enek SMP 1 Negeri Karang Nongko. Ya men to dhewe kok wong prihatin. Ya jane aku tuku apa-apa ki ya iso panjen kulino prihatin. Aku wong wedok sing setiti kok atok training. Ya men ra apa-apa setiti sing penting aku lek ra apa-apa sing penting anak turun kusuk ben nemu kabegjan kamulyan kok panjenipun bapa marga ngono ku. Anak turun. Oh. Kapan kuwi? Ya iki wis papat ya tinggal nunggu limang sasi ngkas kus. Papat karo sapa e? Antil kowe. Aku rasa kudu maksok men ngaku dhewe kok nek lotrene jane Sena. sembrono lho kowe. Kowe iki wong apa? Kula berdasarkan lotren lho, kan kadang lotren to ora. Lera penake nek nganggo lotre iki mau lho. Lah kula diselenggarake kok. Mula sing prihatin sing gedhe men ra entuk nggon elek-elek terus. Monggo Ibu. Monggo Bu. Liwat kincang ing alis. Piyai seni seneng nang budaya seneng nang seni apa meneh dhewe sing cetha-cetha wong seni kok kadang kala malah ora tresna budaya ra ya digeguyu sembah nuwun Ibu sampun kepareng nyekar sesi demen sembah nuwun Ibu Paulina nggih maksudmu ngopo kowe arep njuk ambung Ibu ora muhrim Bu iki bingung ngopo arep ngambung kok lanang ngono nggih oh nggih kula matur sembah nuwun alah Ibu, niku lanang lho, Bu.
Oh, mboten napa-napa. Ora tak dusi telung dina, telung bengi, Bu. Wah, Sukimin menang banyak. Wah. Mula kaya iki iso manjing ajur-ajer. Kok iso cerak wong lanang, ya ora apa-apa, jenis kalimine lanang. Cerak wong wedok ya ora apa-apa, nyatane dandan wedok dadi fleksibel. Dadi nek Pak Seno pengen piye? Ya ora apa-apa, tak selenggarake. Pengen babakan ngon seni lho, yeah. Nek perkara liyane kuwi engko intern. Aku pancen biyen wis ket biyen ngampet pengen. Pengen apa, Pak? Pengen dupak. Pancen wong lanang kuwi nodi sepira tresnane wong wedok iku ora kudu dialembono terus. Terus? Kadang kala disaruwe, kadang kala disengeni. Disengeni kuwi ora kok ateges ora tresno karo pasangane, ning dibenerke mbok mono babab sing ora kok orang prayoga. Lho, nek aku ngono kuwi kok jikok positife kok nek aku ora kok terus disengeni wong lanang purik. Disengeni wong lanang purik cerita karo tangga-tanggane jenenge wong lanang asor ning karepe tangga-tangga. Lah kuwi nek karo wong lanang disengeni ora? Aku ya kalau kok disengeni sok kadang disayang, sok kadang dikerasi, aku nek ora keras ora krasa kok. Anune iki lho maksude dikerasi omongane iki lho soalnya sudah rungui lho nduk aku. Duh. Sukimin malam ini kok horor sekali. Mas Rado sudah rungu nek ora keras ora krungu. Sukimin malam ini horor karena anu dekat anjing. Aku kagum ya. Kalian dipun waos nawaranipun nggih Mbak Apri Mbak. Saking Camat Nanggulan. Oh ya, nyuwun panjurung pandonga mugi-mugi masyarakat Kecamatan Nanggulan tasih pinanggih rahayu lan kalujengan. Amin. Sekaripun derek bucange. Oh nggih, matur nuwun. Nanggulan iki luar biasa lho, iki wonge ora wong Jawa asli. Lajeng lho iki asline saka Batak Nanggulan. Nanggulan ya Nanggulan benten lho. Bahasane kono Nanggulan. Kang Mas ini kok ndagel lho. Hah, Kang Mas cokol apa? Pak Buanting ambiar. Iya. Nyuwun tetembangan Langgam Kadung Tresno ingkang nyekar Mbak Hana Pertiwi. Sawer sampun transfer. Oh nggih. Nggih. Mbak Hana Pertiwi iki biasane ayo no. Wis mulai tak upload nang YouTube wis mulai akeh sing do kepengin nyuwun Mbak Hana Pertiwi. Katur Mbak Yu Cange menika saking Dalang Cilik Arfian saking Sanggar Seni Bodronoyo. Nggih. Matur nuwun Dik Arfian mugi-mugi ngrembaka pinter sesuk iso nyanu neruske para senior-senior. Ya, matur sembah. Ngatos-atos mengke nek nyun sewu mboten kiyates ngeblak mriki nyun sewu dados dipun mboten tumpuannya tidak di wonten bambu nggih mboten nggih. Sanggar Seni Bodronoyo watu murah. Nyuwun gending ulur kambang lan kagem tondo tresno menika wonten tigan kangge Mbak Yulimbu. Semantan saking kawula salam budaya lestari budayaku Mas Arfian Atmajape. Ya wah ana ndong niku napa ta riku niku lho angsal tigan pundi simbolisipun pundi oh menika anjir ayo disimbolis nyun sewu siji wae ku pecah. Nah menika matur sembah nuwun iki ndok bebek apa ndok kasin to lek ndok wong yo ndok kena ndok bebek dadak tekon kowe nyawango cetoh iki dok bebek iki bener omongane Apri cetoh iki lagi cetoh iki dok bebek iki lambene Sukimin elek tenanan cetoh dok bebek kok dadake kon padake kula iki wong lamur apa pripun iki cetoh dok bebek sembrono lho kowe dok wong kok digawa tekan nang dok sing diternak wong kan ana sing anu kewan berkeliaran iki lho lah dadi kan lho iki diternak karo manungsa dadi dibudidayakan ora nyandak kowe akimu jongkok. Ndok sing dibudidayakan manusia kan ana hewan liar. Terus ndok sak gon-gon nek ning sawah kae ngentit, lho kae kae hewan liar lho. Sawah kan ngentit, ning kene kan dibudidayakan. Dadi pangane uku dipersudi, kewane aja nganti stres. Kok nek wayah brodoli ya dadi bebek wayah kawin kudu ngerti. Bebek agek brodoli wis ngerti. Kok nek ora produktif didol dadi bebek pedaging. Ora nyandak kowe akimu jongkok, marketing muramu bengok. Kowe saiki dene nek ngarani akiku jongkok bebakan dok ya. Ndok apa sing paling enak? Ndok apa sing paling enak? Anu ndok kakun. Du. Anu ndok apa? Ndok asin. Du. Lah apa? Ndok dikukur. Apa? Piye? Iki pokoke banci loro iki cangkeme elek kabeh bengi. Iya.
Nih ya bener, Ding. Napa meneh esuk-esuk. Ora. Sampeyan ki mau let sedelo tak pikir bener. Wah. Lah nek esuk kae wah. Lah saiki tak bedheki. Ngapa? Ndok bosok 10. Heeh. Dicikuk papat gari piro? Gare 6 no. Salah. Eh lah piro? Gari guang. Bintang tamune Pak Sen kok ngopen ndok bosok. Gari guang. Ya, sesuk tak. Eh, saiki kowe cah loro tak bedheki. Masalah ndok. Ndok rupite dhisik endi? Anu cetok dhisik pitik lagi ngendok. Nah, bocah wingi sore bocah tengah pitik sik lagi ngendok. Ndok niku ora asale saking pitik. Ndok pitik dhisik endi? Dhisik pitik. Dhisik pitik. Pitik saka apa? Ndok. Ah. Eh, lha piye lek? Anu dhisik pitik. Ayo pitik saka apa? Lenotok. Ndok. Nah, berarti salah. Lha ingkang leres? Dhisik ndok. Oh. Lah, ndok saking pundi? Saka pasar. Rong mesti lho. Ngapi. Aku ndak saru meneh gah, aku gah, aku dipancing ndak saru gah. Aku wis bola-bali aku matur. Mimin dan Apri meskipun laki-laki kesengnya perempuan, iya. Saya selalu stay dengan guyonan yang elegan sing aja grobo, aja saru. Nek angger wong ngomong ki rak ben ora dadekke penasaran penonton ki rak ya kudu lejanah ngono lho. Kok ndoko pasar kok ora mesti ki ndok le piye kuwi? Ana sing nang pasar. Ana sing nang kali barang. Oh, min. Dipun waos. Monggo Kang Mas dipun waos. Kula waosaken Kang Mas. Ora usah tak watoni dhewe. Kersanipun panjenengan pakaryanipun lagi suci. Moh, wis usah. Kula ngendeng-endeng kene. Ais ora iso. Kula mboten ajeng nyuwun lagu, namung badhe nderek muji mugi-mugi bucange para sinden sedaya kru warga laras. Tim channel Dalang Sinolan PWKS Live tansah pinaringan kesehatan. Amin. Pinaringan yuswa ingkang panjang lan tansah ginanjaring kesarasan. Amin. Amin. Dere memuji mugi-mugi kula dalasan kanca-kanca saking komunitas relawan Renggolawe anggenipun ngemban tugas cipta kondisi lalin gelar wayang kulit lalu dalu menika saged lumampah kanthi lancar. Ingkang pungkasan derek kintun salam kagem Mbak Apri kali nyuwun tulung dipun jiwitke. Wah. Yeah. Kalian Mbak Mimin tulung digeceke. Nyun sewu kula, waosen ndak darani aku. Aku darani gawe-gawe ra gelem. Oh sing aku ndak darani wong iki aja nganti nyisar dhewe. Mbak Apri tulung dijiwitke. Mbak Mimun, Mbak Mimun. Kose Mbak ayo nek iki tenan. Ingkang pungkasan derek kintun salam kagem Mbak Apri kalih nyuwun tulung dipun jiwitke. Lah dijiwitke sik. Lah wis soal iki amanah lho. Sing jiwit sapa? Kowe Pak Seno no dijiwitke. Lho lak apa lho niku amanah lho penyang dosa lho. Mbak Apri tulung dijiwitke saking kula Sekjen Renggolawe Bang Kuat lho. Jenengan dosa lho wis macake nek ngantek iki amanah dijiwitke ya rono nyaket. Jiwit, Pak. Amin dijiwit itu kaya bebek. Ayo dipakan prakteknya saya amanah kok jiwit ini tondo tresna kok. Jiwit ya jiwit. Wong kaya ini aku jiwit kowe ini kaya ini aslinya loro hati. Mboten menika papan pamundutan kok menika penggemar kok. Aku lho Pak Sen. Mboten dados menapa. Pak Sen. Beleh Pak. Kaya wong gatelen Mbak. Gatelan Mbak. Lah. Lah iki mau ditutuk e. Kang Mas durung permono nipun maos ingkang pungkasan. Sing ngisor piye? Mbak Apri tulung dijiwipke, monggo Mbak Mimun Mimin kasuwun dipun ruket. Dirangkul. Nah, tak yo mati praktekke to. Aku nek kon pring dilincipi lho. Iya, Mbak. Mbak Mimin dipun ruket. Menika amanah saking Bang Kuat saking Sekjen Renggolawe. Iki dudu Mimin. Niki sanes Mimin sing panyunan ndak darane aku wong wedok geleman. Niki pamundutan fans panjenengan, ateges panjenenganku. Iki melu nyengkuyung pagelaran panjenengan mok mung kon krangkole kok njenengan menyakiti banyak orang lho niki. Lho. Nyun sewu niki bukan kula nek kula dhewe kosek-kosek, kula dhewe lho. Nek kula kon milih kula kosek nyun sewu lho. Senajan to panjenengan dalang kondang nyun sewu nek kula pribadi nyun sewu kosek. Ning menika pamundutan para fans penggemar. Lah iya kan beda to, Pak. Neng kowe iki nek arep njaluk Pak Seno kira ya sing ngalus tumrape wong wedok. Lah kok wong wedok kok kaya gali ngono njaluk kok nginang ini Kang Mas. Nah, menika pamundutan para panggemen PWKS penyen Pak Seno pandemen ringgit. Iya. Kula kan penyen kok rak mung karek nglakoni. Nggih to, lho menika sak itu
Anjir, coba kowe kertas sik, kertas sik. Lah, jeng monggo. Tak buktekke ora. Monggo, Kang Mas. Lho, tenan to. Ah. Mentalmu men. Ah, Mbak Apri dipun jiwitaken. Nggih. Kalian Mbak Mimin tolong dipun peluk. Lho, lan nanging gandeng Pak Sino menika nedeng mayang dipun wakilaken wingkingipun Pak Sino. Ayo, ayo Pak. Apa gua kapan? Ayo. Modar we. Eh, sah lo ya. Eh, apa ora kaya dikekepring ngori. Aku mau bengi ngimpi apa tau Pri? Kok harapanku ra sesuai karo kasunyatan tau Pri? Lah wong ganteng iki kaya ngono kok ya ora. Mbok kudune iki dinikmati ngono. Eh, Mbak Mimin pengen meleh. Iya. Kang Mas jangan. Kowe nek ngono rupane kok kalkun. Kleru lho Pri. Lah piye? Bola-bali aku ngomong. Heeh. Heeh nek misal iki kan paribasan koncone Pak Seno, partner. Sesuatu yang bisa dilakukan sendiri aja diwakilke. Awak dhewe nduwe pembantu rumah tangga bukan semuanya diperlakukan pembantu rumah tangga. Iya. Bola-bali aku matur, godhok wedang pembantu ning ladekke tetep garwane. Nyepakke spray pembantu ning wayahe kumpul bojo tetep karo bojone. Lah kok iki diwakilke? Lho. Lho, iki kleru gedhe to iki. Wis aturan wis cetok pembantu utawa asisten mung bantu. Lah, kok iki ra dikersake malah diwakilke nek aku diselenggarake iki piye maksudku? Ngono kuwi tergantung prejengane. Lah prejenganmu kok kernet pasa apa terminal kerten ngono kok. Kenteng, kenteng ngono kok. Sing alus, njaluke sing alus. Pak De nyan lenggah rumiyen sih, nggih. Kok nggih, kok terus disek. Kok Pak De? Lah pripun? Iki umure ro kowe padha e. Oh, nggih to. Oh. Apa kelaru susu kedaluwarsa ya kan? Siap. Ingkang bakal sampun dipun engkowe dipun aturaken pamundutan nggih, Bapak. Menika wau Mas Pak, sinten Pak Kuat? Pak Kuat saking Bang Kuat nggih. Bang Kuat Ronggo Lawi. Mboten nyuwun lagu, lagunipun nderek. Monggo Mbak Apri sik nyanyos-nyausi. Apa ya, Lek? Mau wonten pamundutan Ular Kambang wonten Kadung Tresno kalih Mbak Ayu Ana Pertiwi, monggo. Oh, sing jarang keluar ngono nduk. Dadi men apa ngemer iki ora iku sing bagian wis ana. Ayo no. Napa, Mbak? Kok sing ngajari aku? Apa? Ya ora apa-apa to apa ya. Ular Kambang juga karemu, gambir sawit juga karemu, kok ndak tekan aku. Galak men to men. Ya kowe nek ra tak galaki ra tekan dalane kok. Alah nganggo bokong kok ngene bareng. aku mlebu mau miyak penonton oke okay, ra mungki aku ket mau ngenang ini ngopo. Bokongku ki mung selisih siji lho. Wis semen ra apa-apa. Ayo nak apa? Nyuwun Ular Kambang mawon nggih. Oh siap baiki, mah justru ini anu apa jenik per beda dengan yang lainnya ya lain dengan daripada yang beda lain daripada yang lain maksudnya ya Mbak Mimin kok wingi wis kutut manggung kutut yo. Manggung teteh saiki rekaman dadi ora ming di dipandang sebelah mata wah kae ampri iki isane ming lagu-lagu basa gubuk asmara mboten nyatane ya budaya tenan Ular Kambang ya iso nggih sak saged-saged kula menika nah kakek anu ngombe-ngombe sik ra tak cukup ke padune dhek sik nek ngono nek ngono aku tak sing ngombe syukur arek kejengkang monggo Pak Geter jenar gunung ukuran bu Selalu lemas kau
Mimin kok meneng bae. Mendem di kekepondo mau. Haja laran yen jangkane durung teko. Iki ngiring-ngiring apa to ki? Oh, Mas geter iki ngono apa to? Jane kondang aluse lho. Tak keplok lho kowe kene. Kok le. Aku karepku nyorongi wong adikku kok pengenteng-enteng. Ayo coba nek pancen iso. Ayo. Neno-neno. Aja leren. Lho, apa jam 12 kok ora leren. Iki wangsalane ngoten. Oh iya. Yen jang kane durung teka. Lah piye? Ora diringi blas. Lah ya aku durung nyae kok. Terus cakepane piye bar iki? Wis kake nuk. Piye to men kok ora ditutuke? Aku ki modal ayu wis madol ki. Oh dicegok ki. Ayo nak. Biyen cita-cita ku ya di bojo ya sinden ngono. Anje Kang Mas, menika didikan kula. Kok seakan-akan siswa kula dados kula duwijanipun. Oh, sampean gurune niku. Nggih, guru menipun. Menika siswa kula. Mbok coba sampean lur kambang. Nah, yo siti ae. Kok di kok nggih. Awak jare mune gurune kok bareng di sampun dipun makelaken putra kula kados panjenengan makelaken kali asisten panjenengan sampun. Nah, rane nak kula pengen krungu suarane gurune. Mboten kemawon lah, kula kepen ngrasake diruket anu juragane. Siapa menabur dia akan menuai. Banci dilawan, banci dilawan. Mula manjo aku njuk diruketi diruket dadak perintah wakil saiki. Sorry. Mula nek tandang dhewe aja kulino wakil, rondo wakil. Apa wakil?
dilakukan sendiri. Ojo kulino metek lek wong. Ayo cium sekarang. anu ruket sekarang. Iya, Mak. Wis ora weh. Aku wegan kon kekeban. Mungkin nek teng Klaten mboten kula hampirke lho panjenengan. Ya tetep moro kok ora dihampirke piye. Saestu pinarak. Oh, jelas kok ya. Sip, ngges panjang jalan mar tak portal. Tonggo-tonggo dhewe tok mulih omahe dhewe. Lah kula niku tenggone sampeyan niku malah kleru kok jare jejere omahe rak jaratan. Nggih. Bareng kula supir kula mandeg ning garam jaratan kok. Lho, Mimin wis ra ono. Niko sanes kula. Lho lah jare napa pinggir jaratan kok. Pinggir jaratan kok mlebet cekedhik kirang langkung 50 meter menika gubuk kula Kang Mas. Mangke menyang penjenengan sampun cumunduk wonten Klaten, mangke dipun rehab panjenengan dadi omah loji kados ngentikanipun Mbak Apri. Nggih. Ning butuhku ora omah loji, ning butuhku tentreming ati. Omah apik nek ning dalam suasana rumah tangga ora ayem tentrem antane putra karo bapak wani. Bojo karo garwane sio-sio mereka dadi ora tentreming ati. Dadi bukan istana rumahku ada istanaku, ning kuwi rumahku adalah nerakaku mergo ning kono rata ayem lan tentrem. Pentingnya komunikasi dengan pasangan. Monggo dipun komunikasikaken Kang Mas. Lah lho kula wangsalane cetha to. Butuhku ora omah loji ning butuhku tentreming ati. Lho dadi koyok kowe nyambut gawe dibayar okeh ning kamu di bawah tekanan. Menyakitkan dibayar atau disangun rapat oke ning kono suasananya menyenangkan ayam tentrem krune luar biasa dalangnya kooperatif sinden-sindennya cantik-cantik menarik ngemuak dewe ning tentrem ning ati jadi nek didhawuhi Pak Suno paribasan rindik asu digitik langsung lho aku ngono kuwi asune sapa asune maksudnya itu saking cekatanipun nggih oke siap oh ingkang ringgit sinten garwa panjenengan oh nggih aku ya langsung sapa garwamu Mas Eno Ket mau kabur ngerah Pak Seno bae iki wis njenengan legani. Terkontrak apa? Lah niki adek kula ka. Njenengan legani sekedhik mawon kersane mboten kumat niki. Mboten. Aja ngono, ada sesuatu yang kita umbar ke publik, tapi ada sesuatu yang kita keep berdua. Contohnya jane kok jagong, oh digandeng garwane kan semua orang tahu, oh, ternyata setia. Tapi ada sesuatu yang hanya kita berdua yang tahu tidak untuk dipublikasikan. Yo aku karo Pak Seno kuwi tak delik rapet-rapet. Lho tak ora kok sembarangan peh geleman lho dilar ning muka umum. Engko nek padu kabeh tanggane ngerti. Ora sumbut ngono ki jenenge. Saiki napa mengke Kang Mas? Anu sing anu niku. Kleru meneh. Ngetek wae. Ya ning pamun. Napa lo kamale? Pamundutan menika Mbak Ana Pertiwi. Ana Pertiwi. Yo. Yo jumeneng sik. Nyuwun lagu apa ki? Kadung Tresno. Iki lho buktine ora goroh aku lho. Wis ditransfer. Ya, di alamatke rekeninge Mas Indra kae sing nyetreming kru Dalang Seno Channel. Oh iya, Mas Mbah Mun. Nah, Ana Pertiwi. Gingsul Ana Pertiwi iki loro iki tok manis. Aku kok gingsul 8 kok malah ra pak. Kuwi merongos kuwi kudu gingsul. Iya. Kok ora pelek iku ora merongos ya, ora merongos. Pancen raiku lek kemunduren. Iya. Ayo Nak. Nggih. Sukina sehat. Alhamdulillah Nak, iya. Iki ketoke sithik ning atos lho. Sukina sehat. Sukina sehat. Ya kudu sehat to, Nduk, jenenge wong kudu oke mangan godhong-godhongan, terus kudu oke mangan jangan katu mudeng ra. Supaya asinya nanti lancar. Dong katu saiki dora mudeng. Dong katu ki apa to? Men asine lancar. Terus kok mangan daun-daunan, godhong-godhongan. Wong wedus kok mangan daun-daunan ki. Men anu seger awake, seger bayine. Aja kokean mangan es teh ndak bayine gedhe ning jero, luwung men gembrundung ning jaba. Kuwi wong tuwa iku nek ibu hamil ki arek sayur-sayuran. Nek Mbak Mimin ora kok dong jati kok kuwi ning dong jati. Di alang-alang aku ngono tak pangan kok aku suket teki ngono kuwi aku loro ati. Lah ya bayam meri bareng ngono tak pangan kok. Bayam meri iki napa? Nek bayam sekul ra alus, bayam meri iki sing ana rine kuwi dadi ngene iki. Kang Mas. Piye? Ayo nak pamundutan kadung tresna. Kadung tresna. Aku lagi iki lho mayang kok kepoyoh. Lek
kepoyo ilek. Mergo ming dikong Mas Kengmes karo Sukimen ki dadi malah kaya gila aku. Mung sak Kang Mas iso ngrontoke jantunge piyai kakung ya, Nduk. Mung sak Kang Mas kepoyo lho. Ah, ngagem pemres menapa kula tater Kang Mas. Mboten monggo nok kake. Oh ya tau kurang ajar karo aku lho, Mbak Mimin kuwi. Babakan apa meleh kok ya apa mung sarwa kleru lho. Lah wong ngetutke aku nang ndi-ndi ki bareng aku nguyuh ki diloke to. Diloke pripun? Kang Mas, nopo awrat kok dicepengi? Kudune wis ngerti. Nek wong lanang karo wong wedok ki malah kuat wong wedok to. Lah piye to? Lah nyun sing wong wedok nggawa lorowe kuat. Wong wong lanang nggawa anu ndak ditulungi. Gah ndak saru meneh. Wis rasah gah. Ya Allah, nyun pangapunten Gusti Allah, betek-betek pengen nyenengaken warga Nanggulan ngantek lambiku cerotoh niki bukanlah Mimin. Ini bukanlah Mimin yang keluar tadi bukanlah Mimin ya Allah. Nyun pangapunten. Jare dicekel iki tenan ora, Lek? Yo, nek ra cekel yo tekan dindi nang. Wes tak mangan telo wae pri. Gak balake gerniso. Pak Suno jangan panceng lho, aku wegah lho. Nek ngate nek sesuk ana berita-berita aku ndarani wong e ora sing aku ki ngopo sih? Lah jan wong mancing koyo ngono. Lah wong kowe sing ngelokke kok. Aku sih berusaha sik. Kalikan ora ngelokke aku. Nggih leres. Nek clear kae. Ayo, sampean teko sore aku yo teko rumo gampangku aku nang buri clear mumpung buri clear kebon. Aku yo amrat nopo Mas kok dicepengi. Aku yo ndasmu ya. Niko enten tutukane kok. Nek awran mbok disendekke tembok. Apri. Apa awake iki lho Le, nek abot ki harus senden tembok ngene. Masane apa? Masak. Ayo anu suwi. Ayo. Aja cekel mek tak mangan telo wae mung ndak omongan agen. Rinawangi. Tati ati dengaren di mama. Apa Mbak Ayu? Tanpa monggo. Monggo bentuke kaya tiwik no ya tak kekep tenan. Wong guntuke kaya genter kaya pralon patang dim. Piye kakung kene wis ra seneng ora kurang ing panacat. Ning agek seneng ya ora kurang ing pangalembono. Ora apa-apa mbiyen katon apa saiki katon apa. Dhisik are ngresake oh paribasan esuk nggo sore sore nggo esuk nggo bengi dilakoni saiki kekipo-kipo. Biyen katon apa saiki katon apa mbok tekan suk ben ki wae tetep katon lanang nek kowe iki kok ndadak. Kowe serik nek aku kawengku dening Mas Eno. Ya ora. Lah jenengan ki apa wis selak kedereng tenan apa piye? Ya wong wedok nek gelem lakon, gelem ngakoni lho. Nyun sewu Mbak-mbak, nek gelem ngakoni, yeah. Jane wong wedok kene ra digrayang wong lanang rak ya jane pengin to. Lho, nek gelem ngakoni lho. Lho nek saiki saiki ngene wae lho. Iki soal bukan masalah ini saru atau tidak. Ya to. Jadi memang itu salah satu kunci kesuksesan rumah tangga adalah salah satunya itu. Lho, nek biyang berkualitas lho. Bukan masalah kuantitasnya aku tuh bedino ping 10 ora. Ning paling ora kualitasnya lho. Dadi men ono di situ tuh media untuk semakin merekatkan kasih sayang suami pada istrinya. Jadi jangan diambil sisi negatifnya positif ya, Nduk. Mung kadang kalau wong wedok ki ora kawetu Mas aku njaluk ngono ora tau to. Nek wong lanang rasah ngono wis ngebaki kolah nyapu latar. Lah ngono ki berarti wis tanda-tanda. Engko bengi mesti atah mbokmu. Caper berarti nggih. Lah iya, mung nganggo sanepa. Rambatane. Rambatane wong wedok bikak wentis sithik ngene, ya jane wis pralambang. Anake turuke kamar sebelah ngono ki wis pralambang. Jane ning kadang kala sok ora nganggo pralam pitung no dora mudeng dadak di mlahake menika klentunipun. Dadi nek kowe ya ngono ta, Nduk? Nek wong alusan ki ya ngono apa ora?
Pertanyaanmu geso tok kowe. Kibah. Ayo nak batutke nak. Ayune. Banyenggol mbok ngeten. Lanang lho iki lanang lho. Oh, lanang lho. Oh iya. Oh iya. Lali tok kowe iki. Kayung yon marang selirane neno tansah kumawanging netra. Remeng napa ta jenengan? Monggo monggo wong ayu. Nggih nyopi jenengan. Mboten penyake mawon mangke kula leresaken menawi dereng jumbuh ngaten nggih. Oh nggih. Atune ra godhak. Ya jotok cedhaki. Arep dandan wedok nek cedhaki busine mletik. Busine pon ngupil kok. Engkang mangs lewatine bojo dibuka lho. Engko sanes busi. Napa? Akar tunggang. Jeruk ati kadung kadung tresna neno neno tan liya amo seliramu satemah loro asmara ya lamatus katon tejane mangga ya lamat wos katon tejane yen bom merenggatan mencarang aduh wirakane sing awang tan tanggosa Oh,
Yeah.
Marengoi ngabdi kepatihan cemadung dawu menapa to sababipun dene paduka anak prabu sampun sawetawis mapan wonten ing sanggar pelanggatan wonten ing sanggar pamujan mongko tanpa andhawuhaken sewiji-wiji dhateng ing bapa ing kepatihan menawi dipun keparengaken ingkang bapa kula cemadung dawu wigatosipun menapa dene paduka anak prabu lenggah wonten ing sanggar pelanggatan semantan ugi yang bapak yang suka limong ger ngantos bingung rausing manaku langgin ku lo badian apa akan datang badan ku lo piyambak ngemutnya datang paduka anak prabu yang sawet awis lenggah wonten ing sanggar pelanggatan ya wonten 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 ya sing pangandika paduka menawi wonten botre poteng penggalih itu wonten hamba barang yang sejati datangnya bapak yang suka limong kulana dia ngangrolakan jonggo ini akan karena mas tuti sabdo sama paduka anak prabu yang ngestino ger pamanario wonten dawuh Bapak Durna wonten dawuh nggih agen kula lampah tapa brata wonten telenging sanggar pelanggatan krana kula mireng kabar bilih kadang-kadang kula Pandhawa sami mapan wonten ing sanggar pamujan dene pengajapipun para Pandhawa mboten sanes pados margi supados saged nyuwargaken dhateng paman Prabu Pandhu miwah Bibi Madrim ingkang sampun mapan wonten ing alam pamancat manjing wonten ing tempat suci. Lajeng kepareng paduka lampah semedi menika nuwun sewu menapa badhe anjurung dhateng gegayuhanipun ingkang rayipun para Pandhawa menapa nggadahi gegayuhan ingkang sanesipun nggih. Menapa paduka anak prabu anggenipun lampah semedi menika angombyongi dhateng lekasipun anak-anak kula para Pandhawa? Mboten. Lho. Panjenengan paring dawuh mboten menika kersanipun kados pundi? Sekedhik kemawon kula mboten gadah niat nedhi anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika babar pisan mboten. Namung mugi andadosna ing kawuningan anggen kula mapan wonten ing sanggar pamujan menika meminta dhateng sing Bathara, meminta dhateng sing para dewa. Sebatas para Pandhawa sampun ngantos lono akhiripun gesang wonten ing Madyapada. Pandhawa sampun ngantos kedangun akhiripun nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan. Dinten samangke kula nyuwun dhateng panguwasaning para dewa. Pandhawa cupeta umuripun, cupeta gesangipun. Kula namung kepengin sanget enggal anyawang Pandhawa menika ngathang-ngathang dados menika to warnane dewaning panggoda pangrencana Pandya Bathari Durga. Ingkang tumiyup saking dirgantara merpeki ungganing risang duri-duri dadosaken kagiyat sanggang werwanayaka ing sampeyan wonten sanggar pelanggatan. Oh,
Buta Pandhawa Tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Wisikan Magulingan Limo Eyang Batari Persasat kadidine ngento sisil ming palpo gabus kumambanging Silokresna Kula ngrantu dhateng ngrawujeng antika Kanjeng Eyang Pandya Bathari kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang Sedhih selikur dina ya Duryudana tak tampa rawat pangestu ning Eyang Ming dandang mangure wae tampan ana ya kula pundi kanggo jimat paripih dayaning kasantosan Boten wonten cecekking raos Boten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wayah pun Duryudana kejawi namung kula badhe nyuwun mriksa Kados pun dianggen kula badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Pandya Bathari supados damel srana pejahipun para Pandhawa Pandya Bathari Batobat Duryudana kula wonten paring dawuh bungah-bungah narasamu seneng-seneng pikirmu ya nggir Liripun kados pundi Pandya Bathari paring dawuh ing mekaten Nalika semana kowe nyuwun supaya Pandhawa tekaning pati tumuli aku sowan kesaling Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah Aku nangis saking pangkoning Sang Hyang Bathara Guru nalika semana jebul Pang Jagadgiri Pratingkah Ngudane nyapa dadi panuwuning Bathari Durga Ketitik dina iki punta dewa tinimbalan sowana ning kayiwangane kewigati bakal pinatrapan pidana pati Duryudana Enggih mengkono bakal kasembadan panjang kamu nggone bakal nyumurupi Pandhawa bakal tekaning pati. Ora ketang mboko siji nanging suweneng suwe Pandhawa bakal sirna saka lumahing bumi nguruping langit. Mula kang sangka kuwi seneng-seneng pikirmu ya kula Duryudana. Menika saestu. Iya nggir jagat dewa Bathara pamaran. Paman Haryo, wonten dawuh Sarono Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga dinten samangke Pandhawa boten badhe kesuwen anggenipun gesang wonten ing Madyawada Pandhawa badhe dipun patrapi pidana dening Sang Hyang Wikulun Bathara Guru wonten ing Suralaya Iladalah syukur-syukur nggir menawi mekaten ingkang pamaning kloso jenar nderek bingah Bawaduna Oh inggih kula sampun mijanget nggir Ingkang bapa nderek remen ingkang bapa nderek mangayu bagya dene para Pandhawa mboten badhe pinardawa kamulyanipun. Salajengipun Pandya Bathari kados pundi? Nanging kowe aja lali marang aturmu ingkang sekawit wis ndak tampa. Atur kula ingkang pundi? Nalika semana kowe nyuwun tulung marang Pandya Bathari Durga. Yen to yang mu Pandya Bathari Durga bisa paring pitulungan marang sira kula Duryudana, kowe janji lho karo aku. Janji bab menapa? Janjimu sesuk kowe ento tekaning mati, sukmamu dadi baraning Bathari Durga. Apa dene ragamu ingkang wis ora kedunungan sukma? Tegese wis mati ana ing pabaratan Bratayuda Jaya Binangun. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaku Duryudana piye? Mbok tetepi apa ora? Nggih. Dos pundi paman? Sampun mboten sakipun penggaling kang panjang. Dipun aturaken kemawon bilih panjenengan sagah. Sak mangke pejah menika sampun mboten ngraosaken menapa-menapa. Sukma menika sampun mboten saged ngraosaken menapa-menapa. Nadyan diweneh ana papan sing apik, nadyan diparing ana swarga saking Gusti, panjenengan sampun mboten saged ngraosaken luwung baya dadi balaning Bathari Durga. Wonten kasembadan panjangkaripun anak Prabu Ngastina. Mboten paman. Inggih, nggih. Eyang piye kula mugi dados masuk sing menawi Pandhawa saestu pejah saking astanipun Hyang Wikulun Bathara Guru kula sumpah prasetyo bilih gesang kula sramakaken kangge suwita dhateng penemban utawi Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga malah pejah kula pinjang sukma kula dados sobalaning Pandya Bathari Durga Wondene raga kula dados panganing baju barat bumi langit nekseni lho Duryudana
Sampun lo tetepaken mula bengi kula aturaken menika ndonga mboten namung kandhas tekaning lair nanging dumugining batos syukur yen mamancen kaya mangkono. Salajengipun kula ngemban dawuh timbangipun Pandya Petari ngene kowe tak kandhani supaya pinardawa kamulyanmu kowe tak jarwani yo ngger yen negara Ngamarta dina sawang kowe iki kumplang negari Ngamarta kumplang iya mancen mengkono. Mergo para Pandhawa wis diutus sarta wis ditimbali dening yang pikulun jagat kiri pratingkah. Mula Kang Sangka kuwi kanggo kamektene para Sata Kurawa apa ora luwe prayoga lamun negara Ngamarta diblengket dadi siji karo negara Ngastina. Menapa mriku negari Ngamarta sampun suwung. Buktine Pandhawa wis ditimbali dening Sang Hyang Jagat Kiri Pratingkah. Yen lumrah negara Ngamarta ora ana ingkang renggani tegese suwung. Bawan wonten dawuh kritaken sanggaring para Sata Kurawa. Kemareng paduka anak Prabu kados pundi? Ngamarta sing suwung aja nganti dikukup dening Nalindra Liya. Kudu dikukup dening Duryudana. Nun inggih, ngestaken dawuh Bawana. Wonten dawuh, Ger. Sampun ngantos negaken lampahing para Sata Kurawa anggenipun badhe amblengket negari Ngamarta dados tunggal kaliyan negari Ngastina. Oh, inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madhal paselan. Pandya Petari, dawuh mopo sampun ngantos negaken lampahing para Sata Kurawa? Batu-batu tak jambangi, tak jambangi. Paman bin bidal dinten menika? Nun inggih ngestaken dawuh. Bawa Durna bidal dinten samangke? Oh iya ngestaken dawuh. Aku njaluk pamit yo Durita tak mlampat laku ning putu-putuku para Sata Kurawa ning bakal mlengket negara ing Ngamarta Duryudana. Jawata Suralaya. Lah, nek Jawata Suralaya kandakno dewane sapa jenenge? Kayangane ngendi? Dina iki aku tak munggahne kayangan, tak takonane dewa kuwi pancen omong kaya ngono apa ora? Mangkrinta, malah duka iki piye to? Panjenengan menika didapuk supaya momong mari kesit kok malah duka menika dos pundi? Kresna, wonten maring dawuh. Aku wis tuwa lho, Kresna. Aku ki wis tuwa. Mbok aku tak leren. Aku tak leren, aku tak nyawang karo putu-putuku. Lah kok aku isih tok dapuk supaya momong karo putuku pari kesedih karmu biye. Mongko Yayi Prabu Kalimantyo sawise ning Sirna Prabon bakal mandito. Si Adiyo mesti bakal dadi pendito. Werkudara Janaka mesti lunga saka negara Ngamarta utawa negara Ngastina. Lah kok aku isih ning negara iki aku isih ketayangan ngurusi negara Ngastina iki karmu biye. Kuwi jane dewa apa saka idemu? Kok Prabu menika ngendika kok? Dewa apa kowe sing gawe? Dewa kok Prabu. Lah iya dewa iki dewa ngendi kayangane? Jenenge sapa? Apa Pukulun Bathara Trada? Apa Bathara Wisnu? Apa Bathara Brahma? Apa Bathara Sambhu? Omong aku tak takon, tak takonane tenan. Kok Prabu, menawi ngaten kok Prabu sampun mboten dados kalian kula. Menawi ngaten kok Prabu sampun mboten percaya kalian Kang Rai Pandrawati. Lho ora ngono aku percaya. Lah iya sampun. Menawi pitados kok Prabu kedah momong dhateng parikesit lan dinten sak mangke menayai Prabu Kalimato yang ngestino sampun sarujuk parikesit kaju menengahkan Nalindra inggih namung parikesit menika yang saged pinardawa kamulyanipun
nurunaken sejarahing para Pandhawa, Prabu. Koko Prabu, menawi mekaten kula kantun tetarusan kan para kadang Werkudara piye? Ya, aku matuk. Aku melu. Aku manut karo ngendikane Kresna. Arjuna, piye yayi? Koko Prabu, mboten ateges kula menika badhe madosaken kamulyanipun wayah kula. Menika babar pisan mboten. Namung gandeng sampun mekaten ngendikanipun Koko Prabu Ndarawati. Estunipun kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi Adipati nekula sedewa. Nggih, kula namung kantun derek. Nggih, kula namung kantun derek. Koko Prabu menapa ing dipun ngendikaaken dening sedaya para kadang sampun matuk bilih sak mangke parikesit ing kedajeng nalindra wonten negari Ngastina. Koko Prabu curigana to? Nggih. Para Pandhawa sampun sarujuk, para Pandhawa sampun matuk. Sakmenika kula badhe nanting kalian paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye, war nanting apa? Kakang Penemban sagah menapa mboten dados pamomonging parikesit lenggah dampar Ngastina? Wah, jan. Ha, mbok ya aku tak leren to Kresna. Aku ki wis tuwa. Aku wis kelakone pirang-pirang jaman. Mbok aku tak leren, aku tak nyawang karo parikesit. Menawi Koko Prabu mboten purun ateges Koko Prabu mentala nyures dhateng turusipun para Pandhawa. Nyures dhateng turunipun para Pandhawa. Nanging menawi Koko Prabu kersa tegesipun Koko Prabu netepi dhateng kewajiban. Dos pundi? Wah, jan kowe iki akon ning jiat kowe. Ya wis, ya aku gelem mangku parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Ning aku njaluk aku mau nek Ngastina ana derdah. Aku mau nek Ngastina ana peperangan. Mula aku njaluk parikesit dadi ratu aku sing bakal momong. Ning turune Kurawa kudu rukun karo turune Pandhawa. Sing iso dirukunke, sing ora kena dirukunke kudu diilangake. Aku pengen parikesit dadi ratu Ngastina tentrem Kresna. Segera-segera yang bermana kanca segera rakin awang sesongko nalindra pekmarwa sing sang katriku mulung ing hong menawi namun menika ngendikanipun Koko Prabu kula sagah. Lah nek saguh tindakno. Nggih, kislangken dawuh Werkudara. Nggih. Putu-putumu klumpukno, biya warakno yen to parikesit bakal dadi nalindra. Yen to Yayi Prabu Kalimataya eyange bakal lengser ke Prabun. Yo, ngestoke dawuh. Tantingen putu-putumu kabeh. Aja ning kemurina lan aja nang kene ora nyarujuki lawan lenggahisi parikesit. Yo, mengko aku ing bakal ngandani haru putu-putuku kabeh. Kejaba saka kuwi, putu-putumu kabeh kinen ngrondani negara Ngastina. Yen mengko ana turasing para sata Kurawa tegese turuning Kurawa ing sajake arep gawe geger Rangkulen Dimas. Aja mbok salahke, aja mbok luputke ning kandhan ana sing apik-apik supaya manunggal marang para Pandhawa ning negara Ngastina. Yo, ngestoke dawuh. Ewadene mbok rangkul ora kena berguguk ngutawatun. Lan tetep bakal gawe geger negara Ngastina. Wajib mbok adili anut hukuming Werkudara. Prastawa dawuh Kresna, kakangku aku njaluk pamit. Tak disiki metu njaba nglumpukke putu-putuku aja nganti ana ingkang kekagul kogelan atine yen to parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Dimas Werkudara sing ati-ati. Thank you.
Koko Prabu Werkudara sampun bidal nedya nglempakaken dhateng wayah-wayah Pandhawa. Nggih. Ndadosaken marem raos sing manahipun ingkang ngroko Indrawati. Kersa wonten maring dhawuh kosik. Saksuwene aku mapan ana ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu. Wis mataun-taun nggonku ora sowan ana ing negara. Ngestina nganti aku krungu kabar yen Bratayuda wis rampung, Pandhawa menang, Kurawa wis gusis. Tumpes tapis ana ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara kok iki mau matur karo Yai Prabu Darawati tak nglumpukke putu-putuku. Werkudara iki seputu to. Sampun kok Prabu. Weh lah edan tenan lek ku dadi pendhita kok ya suwemen ki ora entuk apa-apa. Inggih. Wah, mapan ing Cemara Sewu, mapan ing Grojogan Sewu, mergo mbok apusi nalika semana, kula mboten apus krama nanging sampun dados dawing dewa. Kok Prabu Mandura menika mboten pikantuk nderek perang Bratayuda. Dawing dewa Yohan. Inggih. Wah, dewa iki dawuh kok sakpenake dhewe lho. Monggo aku ki janjane pengin perang Bratayuda kuwi aku melu. Menawi Kakang Prabu tumut wonten ing buku Jitapsara kula bikak sak menika nggih, Kakang Prabu. Ya. Menawi kula bikak sak menika wonten ing buku Jitapsara, Kakang Prabu mengsaipun wonten. Mungsuhku sapa? Mengsaipun nalika semanten cinatet inggih menika ingkang putra pun jangkar bumipun Antarja. Wah, aku wong tuwa kok mengsu Antarja iki. Ya anggape aku ki wong loro saudara telu saurupan. Mboten. Nanging wonten ing jangka wonten ing mriku Kaka Prabu kawon. Lho. Kuwi sing nulis sapa kuwi? Kresna, wonten dawuh. Aku ki menangan lho. Inggih, kula pitados. Aku nek kalah ki mesti njukuk aitan. Aku ki menangan. Lah kok tadi aku ping kalah karo Antarja karepe piye? Kaka Prabu menika wonten serat kados mekaten. Mila kula milu jengaken Kaka Prabu sampun ngantos Kaka Prabu gugur wonten ing perang ageng. Tumunten kula nalika semanten wujud lanceng petak. Mbok sik omongke sing apik. Sore-sore kok wis cangceng-cangceng. Lanceng petak. Oh, lanceng to. Inggih. Lanceng petak lajeng nalika semanten Jitapsara kula utahi wang mangsi. Seratanipun Baladewa mengsah Antarja ical. Turun Kaka Prabu kula dipun pasrahi kedah pados rana. Antarja pejah Kaka Prabu kesah. Oh ngono dadi ora saka karepmu dhewe mboten. Dadi lek mapan ning Cemara Sewu kuwi wis suwe banget. Sampun dangu. Nyatane Werkudara wis duwe putu. Inggih sampun. Putune Werkudara pira? Iye peputranipun payahipun Werkudara menika nggih anakipun Gathotkaca Antarja kaliyan Punantasena. Lho, dadi anak kabeh to? Gadah kok ya. Apa ya ora entuk ndek anak apa piye? Anake Antarja sapa? Anakipun Antarja menika Danurwenda. Umure saiki piro? Inggih, kinten-kinten kalih dasa taun. Wis gedhe, sampun. Wujude ya kaya Antarja ngono kae. Inggih, persis bapakne. Nek anane anake Gathotkaca, anakipun Gathotkaca menika Sasi Kirana. Menika ya persis kaya Gathotkaca ya iso mabur, ya iso nyelentrik. Aku mbiyen ki ora iso nyelentrik ning keselentrik bola-bali. Inggih. Lah anake Antasena ya pekok ngono ae. Inggih. Ya wis ora beda karo bapakne kabeh ya turun karo bapak. Wah edan. Lah nek ngono Werkudara iki kelangan anak telu ning entuk ijol karo sing gawe urip, putu-putune mirip karo wong tuane biyen. Wah, senenge atine si Werkudara. Inggih. Antasena, anake Antasena ya gleceh ngono ae. Inggih. Jenenge sapa? Jayasena. Jayasena, inggih. Pun pokokipun persis bapakne kabeh. Wah edan tenan. Wah. Janaka nggih ngaten, aku ora takon anake Janaka. Aku ora takon putune Janaka. Merginipun menapa, Prabu? Wah, aku bola-bali digawe isin. Aku bola-bali digawe wirang karo turune Janaka. Lah coba to, anggere aku mlebu ning karang pradesan, ana wong bagus, bocah cilik bagus, tak liling-liling mergo aku seneng karo baguse. Terus disusul karo mbahne apa wong tuane? Terus wong tuane apa mbahne ngandake menika putranipun Janaka, edian. Wah, nendini kok ting telecek. Koko Prabu, ing menapa paduka mboten paring pangandikan kalian kulo. Lari menika badhe kulo kukup. Asmbel, ora percaya. Kukup-kukup apa? Kuwi nek dikanani lah gedhe kukup nek tok terlantarke ngono jenenge. Ora apik kaya ngene Janaka. Kowe iki seneng mangan nangkane ning wegah gabul pulute iki ya kowe. Inggih.
seneng-senengi bokne ning kono nanggo jape anake ora gelem. Kula mboten ngertos sanggenipun lair, nek ngerti lair ya tak kukup. Micak yo kowe. Budheki kupingmu. Nek ngerti ana anake lair sakrepe dhewe, ora seneng. Inggih. Kakang Penemban mbok inggih sampun jer watakipun Janaka kados mekaten menika. Abimanyu anake Woro Sembodra Abimanyu mati. Terus Abimanyu anak-anak Parikesit. Ya wis mengku sing tak ngerteni. Nanging jatosipun kathah. Wae lah. Ya syukur. Aku tahu ketemu bocah jenenge Robi. Ku ya persis Janaka. Menapa anakipun jan jebule dudu anake Irawan jebule. Wo ngaten kok. Wah, aku tahu ketemu meneh bocah jenenge Rebo. Ngopo kerso kok guyu dangak iki apa guyu? Jenenge Rebo kok bocahe bagus banget jebul yo anake Janaka edan bocah kok nakale ora jamak-jamak. Meneng kok wah. Tenjam-tenjem sak penake dhewe. Tenjam-tenjem ini orang mbak kipun ngopo. Wong pendito kok ngemperembuknya tenjam-tenjem. Koko Rabu, sak menikoku lo nyuwun dawu. Iya, badi nyuwun dawu menopo. Gandeng Nalindrani pun sampun kecepeng. Lajeng Patihi pun sinten. Yayi, lo nyuwun sewu. Duk nalika semanten, kulo tau tate ngayu. Wahyu Purba Sejati. Inggi. Ing kedunungan cahyaning rap menika kadang kula pun Arjuna. Ing kedunungan Wahyu Patih reksakaning rat menika ingkang ngeroko ing Dorowati. Mila langkung saenipun menawi Patih Ngastina angembani dhateng pun Parikesit menika kedah medal saking turas Dorowati. Lajeng kepareng paduka sinten ingkang pantes? Ingkang pantes namung kejawi amung anakipun Samba. Inggih menika wayah kula pun Dwara. Wayah kula pun Dwara inggih kasinggihan mekaten. Nang ngaten kantun derek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Ing mekaten Koko Prabu daya-daya Parikesit kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Arjuna kula nun paring adawuh. Ayo ndak kanthi sowan ana ing Saptawarga. Sowan Kanjeng Hyang Matswapati mboyong lawan putumu si Parikesit kelawan ibune ya kuwi Kanjeng Hyang Utari. Koko Prabu ngestaken dawuh. Koko Prabu mandura, nggih. Kula pasrahaken katentremaning negari Ngastina. Yo, tak jagane negara Ngastina aja kuwatir Kresna. Gandeng sampun paripurna. Yayi nek kula sediwa, iya kula wonten timbalan Koko Prabu, kula wonten timbalan budhalna kang padha sebo pun ngakang kundur ngedaton kawula non nyuwun pamit mangkal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Adipati nek kula sediwa. Purna gatining pananggilan. Sanut-sanut kundur ngedaton celuk saking dampar kena kapit gambaran gading. Kadhangen sangganing Purumban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sampun ngambil pataraning prabon. Kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking mandro kaya gumebyar busanane. Oh,
oleh lagu perjuangan yo mak. Lah iki soalé ulang tahun yo Korps Brimob no yo teng kaping 74 yo awak dhewe katimbalan sowan ana ing Mako Brimob Ngayu Jakarta kene yo matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Dansat Brimob sapa komisaris besar polisi menyane Bapak Nur Hudaya wo SIK yo sing wis keparang nimbali karo awake dhewe panjenengane luar biasa no luar biasa sebabe mataun-taun nuwun sewu Korps Brimob kene urung tahu arang-arang ana wayang ning bareng klebon panjenengane minangka Dansat Brimob langsung nimbali karo awake dhewe yo luar biasa lho ora kok jeneng aku iki kok kepiye-kepiye mboten ning yo penting panjenengane para bapak-bapak sing bareng minangka dadi anggota Brimob yo sing duwe moto sekali melangkah pantang menyerah yo sekali tampil harus berhasil kuwi Brimob no yo sing dadi cagak ketentremane bangsane awake dhewe iki para bapak-bapak sing lening Brimob kuwi ngendikane Pak Nur kae mau wis iso mematahkan persepsi masyarakat terhadap Brimob yo kadangkala tak andani wong bocah kowe arep dolanan ning latar iki kowe mikir ping 17 wong tuane. Ya, ning pidhatone Pak Nur mau luar biasa. Brimob kuwi papan kene iki ora nggon sing medeni, ning papan sing pancen Brimob kuwi dadi apa jeneng iki pendamping masyarakat, kancane masyarakat. Dengan catatan siji, ya. Aja nganti do melanggar hukum, taat karo hukum negara. Wis to, nggon kene iki dadi kancane masyarakat. Apa keluh kesah masyarakat bakal dibantu dening para bapak-bapak sing lenggah ana ing Brimob kene no. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Arang-arang nuwun sewu, arang-arang Dansat kok tresna karo wayang. Panjenengan iki penggila wayang lho, no. Ya. Ketemu karo aku ning Kalimantan Timur. Nganti panjenengane besok saya oleh pindah di Jogja, saya langsung wayangan Mas Dino siap. Iya. Ngabari aku, saya pindah di Jogja jadi Dansat Brimob. Ale wayangan kapan, Bos? Oke, langsung ngono. Iya. Iya. Dilalah kok tanggal aku kebak. Kuwi jarene iki di apa diaturi. Ternyata tanggalane Pak Sino sudah penuh. Pak Komandan ngono terus melentrek. Sedih kae. Terus moro dhewe neng nggon aku rawuh dhewe pokoknya ndak usah istirahat. Tanggal 19 ini dipakai untuk Brimob. Siap. 86. Aku ya. Iya. Biasa ora iso gerak. Wah, saiki lho kesiap lah. Anane mung siap karo siap. Iya, didhawuhi ora entuk suwala. Iya. Didhawuhi ora entuk kok njur alasan werna-werna ya dhewe nek didhawuhi militer ya kudu militer no. Iya. Siap ya, Mak. Siap. Mula bengi iki selamat ulang tahun kagem Brimob yang ke-74. Ya. Penyanyi Bapak Komisaris Besar Polisi Pak Nur Hudaya sing wis kepareng miwiti no. Muga-muga iki diteruske karo para-para Dansat-dansat sesuk upama panjenengane wis ora lenggah ning kene kabeh isih tresna karo wayang. Ngono ya, Mak. Bismillah, muga-muga iya. Iya. Mergo kanthi cara hiburan masyarakat kene iki masyarakat terus terbiasa masuk ke komplek Brimob. Ya. Dadi ora wedi ora rumangsa angker ya ora rumangsa kepiye-kepiye nuwun sewu kadang kala ki ora kok perkara nggone ning delok nuwun sewu pasuryane bapak-bapak Brimob ki ra wis medeni sik to no iya mau kemana Pak ngono ki wis suwatine entek wisan arep nunjuk mau ke tempat komandane kleru mau ke toilet loro to ya mergo saking wedine iya saking gagape ya Mak ning saiki wis cair no luar biasa ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan mergo sarana budaya ati kuwi luwih halus sarana budaya penggalih kuwi luwih sabar luwih ikhlas krana budaya kebak tata krama krana budaya kebak unggah ungguh ya nadyan para bapak-bapak Brimob iki minangka sapu kawate bangsane awake dhewe ya ning nek penggalih kebak tata krama kepenggalih kebak unggah ungguh penggalihnya penuh dengan senyum kaya penjalani Pak Nur ki mau ya luar biasa bakale caket karo para marga masyarakat sak kiwa tengene no ya ya ora mung sak kiwa tengene ning sak Ngayu Jakarta pancen ya bener ngono no ya ning nek nuwun sewu ya Mak iki mengulas
ora kok jeneng aku piye-piye. Kadang kula sok disoting nggon TV ngono kae. Nek dong menghalo demonstran-demonstran ngono kae. Aja tok salahke. Aja tok salahke. Jangan terus kowe le mikir ki, wah brimope kejem ngene lho no. Lemepe bapak-bapak brimob le jaga wit esuk nganti tekan awan, seneke telat. Mangane telat, kowe isih krungu swara sing ra penak. Lah kuwi sapa sing ora muntak? Ya kadang kala demonstrasi iki ya nyuarane ora penak. Le nyuara sak penake dhewe, mbandemi nganggo watu. Kene wis sabar, jane wis sabar no. Iya, ning ya kabeh iki galang menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati sing wigati perkara kaya ngono iku ora usah dilebokke ati. Ya pancen kewajibane dhewe-dhewe. Ya kewajibane gawe tentrem negara kesatuan Republik Indonesia lan sing tak suwun ya kabeh bisa lancar no wiwit bengi iki tekan sak pengarepe Bapak Nur Udaya Pinaringono sehat. Ya Pinaringono niring sambikala. Ya ngono ya Mak. Pinaringono tentrem penggalihe. Ya le ngasuh kesatuan Brimob ya cekat-ceket. Ya pancen bener ngono. Iya. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Ulang tahun ke-74. Ya. Aku jek kelingan biyen nonton wayang neng kene sing mayang bapakku. Oh. Aku jek cilik nganggo pit mini kali ndelok. Mbuh setahun piro?